Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Semua ulama itu ijma kalau riba itu haram. Lah, riba itu apa? Mengambil kadar lebih dari uang pokok. Tapi semua sistem keuangan dunia, meskipun itu di negara Islam, yang jenenge bank, rumus dasar itu suku bunga. Lah, makanya kayak sama tak ceritani. Hukumnya bank mulai NU lahir 26 sampai NU wis tuwek saiki 2000 pinten? Tiap muktamar mesti aja ono sing takok. Yo tetep dijawab khilaf. Senengane muni telu kaule, mulai dhisik yo telu. Suwe tambah papat. Biasane mainstream pertama riba mesti haram. Wis suwe nak riba mesti apa? Haram. Lah, nek takok, lah bank itu termasuk riba apa ndak? Urung mesti haram. Pokoke munine riba itu haram. Kalau ceritani nggih. Karena kiai-kiai yang meyakini riba haram itu betul. Kalau riba haram itu betul. Tapi kalau yang meyakini bank itu riba itu tidak mesti benar. Bank loh. Karena begini, dulu ekstrim-ekstrim kiai tenggene Indonesia, termasuk Kiai Turaichan Kudus, termasuk guru-guru saya ekstrim. Niku mawon sempat fatwa khusus bank negara itu boleh. Masih bilang gitu. Lihat di keputusan-keputusan ROG gitu. Yang masih punya ruang boleh bank nopo? Bank negara. Alasannya dalam sistem moneter modern tidak bisa menghindari yang namanya bank. Meskipun rumus bank tentu suku bunga atau melibatkan bunga. Tapi yang boleh itu kadarnya kayak apa? Tentu ad-daruratu muqaddaratun biqadriha. Ada aturan sesuatu yang nggak bisa dihindari. Misalnya kasus deflasi atau mengalami pengurangan nilai tukar. Misalnya begini, tidak mungkin kan orang yang punya uang tahun 82 juta, yang saat itu adol sapi gede, orang nabung di bank 2 juta tahun 80. Tentu 2 juta itu jual sapi besar, regane 2 juta. Kan nggak mungkin 2010 sing sapi disepakati rego 8 juta, tetap dibayar 2 juta. Paham ya? Masa yang kayak itu termasuk riba? Toh ndak keluar dari Ra'sul Mal. Ra'sul Mal dulu 2 juta kan aslinya sapi itu. Bagaimana mungkin kamu katakan itu keluar Ra'sul Mal? Wong Ra'sul Mal sapi regane 2 juta tahun 80. Saiki sapi tahun 2010 mesti regane misalnya 10. Paham ya? Lah, nek 8 juta mbok anggap riba, lho Ra'sul Mal apa sapi? Sapi nek saiki ya regane 10 juta. Lha iku sing dadi masalah ulama. Makanya dulu ketika rektor Al Azhar sing jenenge Muhammad Syaltut, kenapa Syaltut itu populer di dunia akademik? Mergo dia tahu kontroversi mengatakan jika riba itu ada juz'un yasirun yang menutup angka penyusutan uang, maka itu belum sampai kategori apa? Cuma sing jadi masalah di Jawa yang kita alami. Kurs yang diakui syariat kan hanya kurs pakai emas. Sementara kurs wong desa pakai sapi, mergo ora duwe emas. Misalnya begini, ini pengalaman saya gitu. Kulo nu sering nangani konflik tonggo-tonggo masalah ngoten. Misale adike mantu, cara kuno rak diutangi kakake. "Mbah Gus, pokoke riyin kula utangi pedet. Pas niku payu 400.000. Tahun 80. Saiki tukarane wis ra rukun tahun 2000 2010, kiai ini wis aku. Mbah Gus, pokoke riyin kula utangi sapi pedet." "Lah iya, dhisik mau 400.000, saiki tak tor 400.000," jare sing utang oleh dolim. "400.000 saiki tok pitik telu." Aku lo jadi kiai ini gampang kalau jawab ngeten, ngeten mawon. Nak disaur 400.000 jelas mari geger. Tuh kok ada pedet mawon. Wong riyen utange napa? Pedet. Sampeyan yo goblok. Terus orang nganggo emas nganggo pedet. Wong kene pedet ya saya tuku pedet. Enggak, engko aku ngukumi wajib nganggo krus pedet wis rupa dhuwit mesti geger. Wah, dhisik kok pedet yo saur napa? Sekarang tetangga saya itu banyak yang haji. Itu gara-gara krusnya sapi. Dulu mbah saya itu namanya Mbah Sidik. Itu haji ku entek sapi 16. Sekarang itu wong-wong darani kaji ku murah. Dulu keluarga saya haji, kula menangi dek cilik, keluarga kula haji mau bayar 7 juta. Menangi malih haji 14 juta. Pas bapak kula haji 2003 niku 23 nopo juta. Tapi wong desa muni darani haji saiki sepakat murah. Mergo nak ngangkrus nganggo sapi. Mergo dhisik sapi entek sapi 16. Saiki 30 juta lah mau entek sapi papat. Jadi wong desa nak darani kaji saiki luwih murah timbang di dhisik. Artinya apa? Rupiah yang melonjak itu tidak ada pengaruhnya dalam kurse wong desa. Mergo dhisik 7 juta entek sapi 6, saiki 30 juta mau entek sapi papat. Bagaimana Anda bisa memvonis riba dalam konteks-konteks seruwet ini ekonomi ini, paham ya? Mesti wong ora paham nak wong fikih ngukumi riba itu sak perampangan. Ya mau mikir maksudnya ora paham. Paham ya? Kulo ki nate dibantah mbek Kiai. Lah, nak ngoten nak jenenge riba. Sama nak diutang aku malah saya kira iso nyaur, mesti riba. Wong diutang, Pak. Wong diutang saiki iso nyaur mesti kudu riba. Nek ora riba ora iso nyaur. Lah, contohnya piye, Gus? Lah, misalnya sampean diutang aku 10 tik. Saiki golek duit 10 kangelan, mesti mbok saur 100 rupiah, riba lho gak mending. Iya toh, misalnya orang dulu punya pecahan 10 rupiah, diutang 10 rupiah, saiki ruhin nyaur piye? Golek pecahan terkecil saiki 100 rupiah. Nyusuki ra iso lho. Wong pecahane 80 ya ora ono. Apa riba itu misalnya? Paham ya? Kalau riba itu persis nilai intrinsik, nilai nominal uang, tentu masalah. Tentu napa? Berarti uang diutang 10 sen atau 10 rupiah kudu disaur 10. Golek ini ning ndi? Paham ya? Nah, ora susah barang riba lu nyusuki dhuwit 100 rupiah, golek 10 rupiah, 80 nggih. Piye carane? Mulane dadi ulama gelem mikir. Paham? Lah, yang kayak begini ini masalahnya itu repot. Kalau sudah menyangkut stabilitas, entah itu politik, entah ekonomi, pasti itu repot. Ini kasus-kasus ini, kasus si Bank Century, kasus masalah intelijen itu kalau pertimbangannya stabilitas politik ada intelijen, stabilitas ekonomi ada permainan bank, kudu ono LPS, buah ono KKS, gampang ngono bulat. Podo untuk stabilitas kiai yo ngono. Antar kiai rapati ngalim kudu dilindungi, ku mono yo kiai. Ya karena semua itu demi stabilitas. Misalnya aku ditakoki wong, cara jenengan Kiai Mustofa Anis Putih, tak jawab ya wong apik. Tapi kok nate ngeten-ngeten, ya wong ya tahu salah, tapi tetep wong apik. Itu demi stabilitas. Kalau mau tidak percaya pada kiai tinggi juga repot ya agama itu, paham? Paham? Orang mau bangto yang kalau nggak ada mosi percaya ono ras. Podo, kalau dukungan masyarakat ke kiai rendah kita ya repot ngurus agama gini apa? Nang takoki kiai sapa itu cara jenengan seperti apa ya mending. Tapi kok ngene-ngene, Gus, ya tetep apik di bangku ya, ya bener. Aku lah sering disowani tiang-tiang, ono kiai terkenal apa si A, tokoh-tokoh desa mbok terkenal apa ngono jenenge fitnah ya macam-macam, mbok fitnah mbok tenan apa napa alam. Ono kiai kok kelakuane ngene ngene, terus ya ben apik to. Sing diarani kiai kok apa? Kiai ku wong sing mimpin sholat. Angger pancen sholat itu pas kiai, lah di luar iku kowe ora ngekno ora apa-apa. Sesuai kiai ini kadang-kadang soal aku, walah Gus, kula difitnah ngeten. Ku yo goblok. Ngiai kok di luar urusan sholat. Yang penting ku anggere sholat ke rukuk umat makmum rukuk kabeh. Pas kowe sujud sujud kabeh iku jenenge kowe pas ngiyai. Paham nggih? Di luar iku 50-50. Wong aku sing ngalim perasaanku ngono kok kowe kok repot. Aku ora wis kiai ngalim, perasaanku dadi kiai pendak mulang. Ora mulang wis rapati napa? Iya. Lho, hak kon takoki tangga-tangga. Kula nganti sakniki biasa teng pasar lungguh teng parkiran iki lungguh teng isor iki biasa. Iki tiang-tiang lungguhne sepeda motor dhuwur, kadang ya wonten sing ngamuk. Wis ono Gus Bak. Nah, aku bilang, aku ngiyai pendak mulang. Kenapa ngene iki ora pas sing apa? Cuma tetep wong saleh, menit tak omong ya. Aku tetep wong saleh. Lalu kula nu ulama paling ra tau tersinggung. Mboten nate kula tersinggung. Misale rukun tak kon nurut mboten tersinggung. Dia biasa mau. Ya ora nurut itu artinya jadi akal. Jadi pertimbangan. Ya apik jadi akal lah. Kudune seneng di santri jadi duwe akal. Kadang kita ini berlebihan, ngongkon wong liya juga taat di luar konteks urusan agama. Kadang kita nyuruh orang itu kan hazzun nafsi. Misalnya aku jadi kiai di rumah mewah, tentu kepengen ono pot sing indah, ono bunga sing indah. Ngongkon santri wajib nurut, itu kan aku nafsu. Saat aku kepengen di bunga yang indah, di taman indah, aku kan nafsu. Kenapa instruksinya pakai lembaga kekiainan? Paham ya? Oh, itu kan kriminal, apa? Paham ya? Kecuali misalnya Ruhin ngaji ngantuk, anggap kriminal bener dalam konteks agama kok ngan itu kriminal. Paham ya? Tapi nak Ruhin tak kon noto tamanku dia ngantuk itu sah karena saya sendiri ketika kepengen taman itu ono hazzun nafsi. Itu harus dibedakan. Lalu kanca tanggaku sing kiai lah ya kowe kiai sakjane pendak salat ae. Iki kowe pas kiai. Tapi kayak nak rukuk jadi anut rukuk gitu sih, apik. Tangga-tangga deh, wong sholat itu ape prei, gara-gara kecewa apa apa? Ya tak omongi masyarakat ya tak omongi. Nak ben prei yo prei wae. Dari awal sholat itu ku sunat. Ora usah maksa sholat itu sampai gremeng. Dari awal sholat itu apa? Kena ora percaya tak baturi ora sholat itu. Mau aku nganti saya biasa ora sholat itu. Kulo biasa lho nganti sakniki ra salat. Iki toko-toko iki biasa. Ya iki biasa mawon lho. Ya tapi kan jadi keramat nggih wong barang. Ya biasa mawon gitu. Artinya bukan apa-apa ya. Mbok ya agama itu tidak usah dikere. Pon sunat ben tetep napa? Sunat. Terus kok ada Jawa ora tau salat subuh nek salat. Wong abang-abang ora kira. Ora tau subuh nek salat apa? Penak. Subuh wajib ora tahu pas id napa? Paham ya? Maka dan itu yang dipakai ulama-ulama dulu kayak Khulafaur Rasyidin pakai itu. Kalau perintahnya itu pribadi, mereka dari awal tidak mewajibkan. Sehingga mereka tidak punya masalah yang serius. Kalau baru atas nama agama benar-benar wajib toh. Nah, sekarang tuh kan rancu. Nak ngono arwe, nah ngono santri kriminal kabeh. Misalnya wong lunga, misalnya kiai lunga kudu mobil sumban, kudu wis rosik, kudu. Itu kan bagaimanapun ada حظ النفس. Ya kita ngongkon santri ya ngongkon, ben dong mobil ubah resik. Tapi kita tahu kalau itu pada unsur حظ النفس. Nak rodok ngantuk sithik-sithik mbek anggap yo keben. Paham ya? Kecuali kita ngongkon sholat, kok ambek anggap kita marahi yang sowan Pangeran jangan. Harus kita bedakan mana perintah kita yang masih berbau nafsu, yang mana benar-benar orisinil faktor agama. Faktor apa? Agama. Dan itu yang dipraktikkan Rasulullah. إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خوصم يصمت ولا يجاوب. Nabi kalau disakiti secara pribadi mudah dia memaafkan. Beliau mudah memaafkan. Tapi وإذا ضيع حق الله, kalau حق الله yang sudah diterlantarkan itu beliau baru tersinggung. Nah, sekarang kan sudah campur aduk. حظ النفس juga lembaga-lembaga apa? Maka Pak kandhani kudu nurut. Partai itu partaiku. Ya PKB atau P3. Kalau PDIP, Mbah. Jangan dia kok PDIP, Gus. Kulo pene tok perjuangan. Lah, kalau mulai dia kata partai apa bagus? Kulo PDIP tapi pene tok. Napa Gus ya perjuangan. Jadi wong urip kudu napa? Perjuangan. Nek meleset PDIP Golkar, Golongan Karya. Ke wong alim kudu sering berkarya. Mohon kula terusaken nggih. Ya niki sing termasuk antike dawuh Senawi Banten. وأيضا أن أعمال الأمراء والسلاطين موقوفة على فتاوى العلماء. Nggih niki sing sederenge ayat. Harusnya kebijakan-kebijakan penguasa atau raja itu موقوفة على فتاوى العلماء atau على فتاوى العلماء, fatawa fatawi. Raja atau penguasa itu kalau punya keputusan itu harus ikut pada garisnya ulama. Nah, kalau bolak-balik matur. Sekarang yang merupakan garis ulama dalam konteks bernegara itu apa? Ini kalau ngomong sensitif ya. Yang kaitannya ulama dengan negara dalam konteks negara yang kayak Bhinneka Tunggal Ika itu apa? Itu pancen repot. Misalnya begini. Kita punya Ambon, punya Maluku, kita punya NTT. Ketika dipaksakan dulu piagam Jakarta yang memaksakan syariat Islam, tentu mereka akan menantang keluar dari Indonesia, NTT dan apa? Ambon, Irian Jaya misalnya. Yang kayak begitu itu tidak fatwanya ulama, itu sudah masalah bernegara. Nah, kalau nanti tanggal ketiga kiai coro jenengan sebut Gus. Misalnya Indonesia memaksakan penerapan syariat Islam. Syariat Islam yang mana? Kalau syariat Islam formal, mungkin kita akan mengatakan sebaiknya diterapkan syariat Islam. Tapi termasuk syariat Islam adalah menjaga peluang dakwah. Ini catat. Dan saya siap ketemu Allah dengan pendapat ini. Bukan berarti saya terus pluralisme atau pakai teori-teori modern. Enggak. Saya pakai teori ulama. Saya tidak pakai teori modern. Catat ini. Saya tidak pakai teori modern, pakai teorinya ulama. Termasuk syariat adalah menjaga peluang dakwah. Bayangkan kalau dipaksakan syariat Islam kemudian NTT keluar dari Indonesia, Ambon. Kemungkinan kita dakwah di Ambon malah tidak ada. Juga kemungkinan islamisasi di NTT malah tidak ada karena sudah keluar dari Indonesia. Indonesia. Paham ya? Mulane mulai dulu Wali Songo ambek maling ya apik. Ambek tukang zina ya apik. Ambek tukang gaduh ya apik. Itu bukan berarti mereka tidak bisa bedakan hak dan batil. Dengan diapiki masih ada peluang komunikasi. Dan dengan ada peluang komunikasi, ada peluang dakwah, ada peluang pembenahan. Sama dengan utuhnya NKRI, NTT bagian dari Indonesia, aja iso kiai rapai kok Ruhin buak ora ono NTT. Ben dadi kiai. Ya. Lho, kanca kula ning pondok dhisik ra kanggo, saiki Irian Jaya kiai provinsi lah. Wingi sowan kula ngajak pangdam kula. Ya Allah, Gus, kula munggo ning Sarang, kiai RT ora payu ning kono kiai provinsi. Lho, niku wingi sowan kula niku sowan numpak pesawat bareng sinten? Pangdam. Sakniki pun gawe yayasan, gawe sekolah tinggi lah. Jadi rektor saya gitu. Wadah buta huruf ora roh. Wong sak urip-uripe ngaji mbek kula, kula roh tenan, bodorane roh tenan. Saya bakasane mbek napa? Pangdam. Mergo ketika ada kerusuhan di sana, mesti tokoh agama diundang, diundang Pangdam. Dan ini termasuk mewakili tokoh Islam. Provinsi levelnya napa? Artinya logika sehat kita, kalau kita memaksakan syariat Islam formal malah NTT lepas, itu kan berarti tidak ada kesempatan dakwah. Toh dengan tidak lepas, toh kita bukan berarti tidak ingin dakwah, kan tetap ingin apa? Dakwah. Mane bojo ngecewakno lae aja pegat. Nak ra mbok pegat ana kesempatan dandani, nek kena wong ra iso. Tapi tak takdir ora apa-apa. Ya sama. Semua sejarah Wali Songo itu sama orang nakal kan ndak apa-apa. Sampeyan delok biografine Ki Khudori Tegalrejo, dhisik terkenal yo kancanan bajingan. Bajingane tunduk mergo sungkan ramae. Teng Rembang ana jenenge Ki Sahid, wonge ganteng, ki toreko. Niku wonten bajingan tobat mergo kula nu sungkan mbek Mbah Sahid. Mboten nate duka mbek kula. Ger ketemu kula nggih senyum. Lha iku sungkan senyume nganti tobat. Artinya apa? Saat kita ekstrim atas nama hak dan batil malah lari. Toh teori itu ya diakui Quran, walau kunta fadzan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik. Toh teori itu juga tidak jauh-jauh dari aturan Islam. Meskipun kita juga punya teori yang lain, karena ini tidak selamanya berjalan lancar. Kadang gue kancanan non nakal ya belok nakal tenan. Kancanan non ya katut tenan. Selingkuh tenan. Sebab itu ya ben sing koyo FPI ya keben, sing ekstrem-ekstrem ya keben. Nyatanya pribumisasi kadang ya katut tenan. Wong Gus kancanan cah nakal kadang sing nakale ora anut Gus, kadang Guse katut sing nakal. Malah jadi rocker. Jadi sisi pertama dakwah dibeli Gus sing melok nyanyi. Ora kok sing grup band melok wiridan malah. Artinya kan metode apapun kan nggak semuanya jalan lancar. Tapi kita atas nama manhaj, metode, kita seluas mungkin punya wacana, nggih. Terus kita punya banyak pilihan. Ini disebut ikhtilaful a'immah tetap nomor rahmah. Makanya yang kamu maksud dengan syariat Islam itu apa? Kalau sering bilang, yaitu Gus, misalnya ditetapkan undang-undang gini. Setiap syariat Islam, kenapa kita ngemis ke negara, nunggu diundangkan? Kapan kita mandiri sebagai ulama kalau setiap syariat Islam nunggu diundang? Sebelum diundangkan negara, kita sama ulama selalu dakwah ilallah. Misalnya sebelum ada badan narkoba, saurip-uripe kiai mesti anti narkoba. Sebelum ada undang-undang misalnya tentang kawin, perkawinan, saurip-uripe kiai nak kawin mesti golek wali. Nak ana tanggane kawin digoleki syahid, goleki napa? Wali. Kenapa setiap syariat Islam kita ngemis ke negara? Dulu ketika pembubaran Ahmadiyah juga kita ngemis ke negara. Tanpa itu pun kita sebagai ulama tetap anti napa? Ahmadiyah. Lah nek saiki misalnya tokoh Ahmadiyah kalau yang menarik di bangku kowe, lah saiki kowe lomo ndi mbek kiai kono? Kowe kali-kali nyalano awake dhewe barang. Ngono nang kalah lomo ngono ae. Bagaimana mungkin kita dakwah nek kiai sunni medhit, kiai non sunni lo? Lho. Ketika wong lari ning aliran jare aliran apa ses? Engko kan nang dihisab Pangeran iku mlayu perkara kowe medhit ora perkara apa-apa, ora lara. Paham nggih? Ini masalah. Makanya kalau baleni malih nggih. Syariat Islam itu komplit, termasuk aturan hak dan batil, tapi juga aturan dakwah. Makanya kalau terima kasih nggih, sama ulama-ulama sekarang itu, sekarang ada rumus, ada fiqhul ahkam. Fikih yang menentukan hukum, ini haram, ini halal, ini mubah, ini khilafil aula. Tapi juga ada fiqhud dakwah, di mana dalam sebuah proses diperlukan satu toleransi, jenis apa fiqhud dakwah. Dan itu penting kita kaji. Karena dalam sejarah Makkiyah juga begitu, dalam sejarah apa Makkiyah. Ketika periode Mekah, zina itu tidak pernah halal. Kamu catat, zina itu tidak pernah halal. Maling juga tidak pernah halal. Tapi ada periode 13 tahun di mana Nabi tidak sering ngomong haramnya zina, juga tidak ada hukuman bagi pezina. Besi. Artinya apa? Tidak mendesak untuk membicarakan urusan zina, urusan maling. Karena yang mendesak saat itu urusan tauhid. Misalnya kamu dakwah di NTT. Tentu yang penting umat diajak ke logika bahwa tauhid itu lebih benar ketimbang trinitas. Ya hanya begitu saja. Kamu tidak mungkin langsung masuk ke urusan zina, maling, gento, dan sebagainya. التدريج في السنة, proses dalam sunnah. Itu juga penting. Ini tahapan-tahapan dalam proses dakwah. Lah, fatwa ulama termasuk fatwa yang begini-begini ini. Makanya dalam semua sejarah wali ini catat, mesti ana ulama formal, ana ulama sing ora formal. Dhisik ana ulama sing pro syariat kayak Sunan Kudus. Wah, selawase ra cocok wis nang Kalijogo. Kok Kalijogo pokoke wong Islam wis bener, mulane penggemar wong Yogyo-Yogyo. Termasuk ora usah salat dari salate Mbah Kali. Atine wis salat. Wah, kan Boyolali, Solo, tiga Klaten, Jogja, mbok kono. Sunan Kudus kafir cara dene. Selawase ra cocok. Ya, tapi bagaimanapun, bagaimana mendakwai orang Islam kawasan Jogja, Klaten, Solo, golongannya Tingkir, kalau tidak model Kalijogo? Nyatane ya tetep saiki Islam pirang-pirang, sing salat ya wis akeh. Paham ya? Itu dulu masalah betul. Sunan Kudus kiai fikih. Bahkan kula untuk cerita nggih dari lisan ke lisan dari para kiai. Sunan Kalijogo selawase tukaran terus mbek Sunan Ainul Yakin. Ke sisi tok ape gawe dakwah nganggo macan tengul. Napa jenenge? Wayang napa? Tengul. Wayang tengul lak bentuke fisik wong koyo patung. Haram. Keman suara sorotan udiba kok kon ngekek nyawa barang jare kiai kuno kan gitu. Akhirnya tukaran. Kalijogo sadar iku metode efektif. Walhasil akhirnya disowano kiai sepuh sepuh zaman itu, Sunan Kudus, Sunan Ampel, terus ditenani, ya saiki sedengan wayang kulit. Mergo wong gepeng ora urip. Ya tetep ana wayang tapi kulit. Artinya itu ya gepeng artinya kan gak urip. Karena ora urip iku kan ora perlu kon ngekeki iku setengah-tengah. Lah, Sunan Kalijaga muni syahadat kan iku lho moh. Munine sekaten. Muni kalimat syahadat lho moh, muni kalimat sodo. Saking jawanisasi napa Lah, dene yakin putih ku sunat ya nganggone ireng terus. Kabeh foto Wali Songo putih kecuali Kalijaga. Dari TKB onto napa? Kusumo. Yang tangga kula, bapak kula wong Tuban, Kalijaga wong Tuban. Wong kula nate diburu tiang-tiang gara-gara terkenale bapak kula di warisan klambi onto Kusumo. Saiki warise kula nu tamune kathah. Golek klambine sinten Sunan? Zaman kula enak, mun tak dol lak ngopi ya. Mau kok Gus, barang apik tipe didol nggo ngopi. Wong sing duwe aku terserah kula. Oh, ngenyek wong tenan wong alim jis bakat ono Kusumo. Payah tenan. Mulai dulu Abu Yazid Al Bustami juga begitu. Mesti ada ulama yang di kampung-kampung. Sama tak ceritanya ya, biar ulama syariat tidak terlalu ekstrim. Zaman Sayyidina Umar jadi khalifah. Khalifah resmi yang ditunjuk para sahabat. Dan saat itu belum banyak konflik. Yes, belum banyak apa. Itu Sayyidina Umar mendapat amanat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. "Umar, saya punya umat. Dia adalah orang terbaik di zamannya. Ya, saya punya umat, dia adalah orang terbaik di zamannya. Namanya Uwais Al-Qarni. Kalau kamu ketemu dia, salamku untuknya. Dan kamu harus minta doa supaya husnul khotimah." Terus dari Umar, "فكيف بي. Kula ngertose sepundi? Dekne di penyakit baros. فأذهبه الله إلى موضع الدرهم." Walhasil ning gone كتفه الأيسر ada bekas penyakit baros tinggal sak napa? Sak koin nggih, cara sakniki napa? Sak koin. Ini kalau cerita. Dia punya ibu sendiri hidup di kampung, angon wedhus. Walhasil Umar tiap ana tamu ya diblodori. Paham ya, angger sing raine mirip-mirip ngono. Nah, ora kutil kan maksudnya iku. Ora mau diadir. Mboten, iki kula cerita, ben sampean ngerti. Walhasil akhirnya suatu saat itu rombongan Uwais Al-Qarni dari Qurun Al-Qarni. Niku sowan Sayyidina Umar. Ketika ketemu sesuai sifat itu, Sayyidina Umar nangis gitu. Uwais Al-Qarni mboten purun. Walhasil akhirnya yang memerintahkan ini Rasulullah. Uwais Al-Qarni purun, nangis, terus ditunggu. Lalu sing antik apa? Sayyidina Umar tanya, "Ya Uwais, saya ingin waktu supaya kamu mau ketemu saya." "Enggak ya Umar, ini harus pertemuan terakhir. Ini harus pertemuan apa? Terakhir." Walhasil semenjak itu tidak ketemu lagi sama Umar. Artinya apa? Dan itu saya yakin, sama ndak usah anut kula, keduren anut makom kula. Dan resiko sama mesti ra wani. Artinya begini. Ketika orang dengan izzatil Islam, ini catat betul. Misalnya wong jadi kiai gede, kados kiai kula misalnya Kiai Maimun, kados Hasyim Muzadi, kados Gus Dur, kayak kiai-kiai besar. Jangan-jangan nikmatnya jadi kiai besar oleh umat loh, oleh umat, tidak oleh mereka ya, jangan salah paham. Oleh umat ditafsirkan wajar dong mereka seneng jadi kiai, di mobil mewah, di duit akeh, pengaruhnya gede. Misalnya Habib Lutfi, orang-orang punya pengaruh, Ki Hamid Pasuruan, umat. Artinya apa? Mereka, aku yakin, mereka orang-orang soleh yang bisa nikmati keberhadiran Allah Subhanahu. Tapi umat tetap membaca mereka bagaimanapun ada fasilitas. Umar sebagai khalifah punya pengaruh, punya uang, punya otoritas. Bagaimana dengan fakta bahwa Islam juga mengajarkan orang hanya nyaman hanya satu dengan Allah, dengan kebenaran? Tapi dengan percontohan orang-orang kayak Uwais Al-Qarni, maka Islam utuh. Ada penjaga syariat kayak Sayyidina Umar, Habib Lutfi, Kiai Maimun, Ki Hamid Pasuruan. Orang-orang jadi sentral, secara teori sosial jadi mercusuar. Tapi ada orang-orang yang menunjukkan bahwa dia bisa bahagia hanya dengan kebenaran. Paham ya? Akhirnya umat kan enak. Lho, kados kula nu ngrasakno tenan. Kula nu nganti saiki rong tau jeneng imam masjid. Padahal imam-imam itu sungkan. Kula nggih mboten nate pidato. Kula anggere iso ya sing pasar mbek anak kula dhewean, mboten ngajak pengawal. Saya tunjukkan kepada umat bahwa ajaran Islam yang sebenarnya yang bisa membahagiakan adalah senang Pangeran, titik. Dan kewajiban dasar dalam Islam wong kon rumah anak. Soal pengaruh aku, loh, saya ngomong ini jujur loh. Saya punya pengaruh, kalau ngaji ya ngaji saya banyak. Tapi saya tahu betul yang kewajiban pada saya yang hakiki hanyalah saya pada anak saya. أو ولد soleh. Kau ono hadis bakas santri. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة ora ono طلابا. Ora ono ning Quran hadis bakas santri. Ketok tangan ngono. Paham ya? Artinya apa? Kalau santri-santri punya cita-cita kayak kiainya, nganti dungo, itu kan terbayang kiai yang mulia, kiai yang dapat sowanan banyak, kiai sing dicucuki wong akeh. Itu bahaya sekali, engko nak mulai ra dadi ngono mutung. Perempal perempul. Aku ngalim lah ora ana kiai, ora dadi kiai. Loh, untuk jadi kiai itu kan gampang. Orang nikmati sholat, nikmati ibadah, nikmati kebenaran, wis hakikate kiai, paham ya? Malah dia gento, nak nyaratno enak ngenteni mul. Kulo nganti sakniki, bayangno sakniki, umpama sampean saiki kuwabe ora seneng kulo. Kulo nek ndak ada masalah. Kulo kok krungu kabar sakniki sing seneng jenengan bubar kabeh. Sak misqala dzarrah kula mboten susah. حقا lho. حقا والله mboten susah. Karena saya harus melatih diri bahwa kebenaran Islam. Uwais Al-Qarni mau tukang angon wedhus rumah ibu. Agar esok dagangan ning pasar nak bathi dienggo rumah ibu. Tapi dengan begini dia walinya setingkat Sayyidina Umar. Karena apa? Itu tadi menjadi percontohan bahwa untuk menjadi hamba yang baik tidak perlu semegah Umar, tidak harus semahal Umar. Sama tidak usah niru ya, masalah itu Isra Mulyo loh, ya artinya ya sudah. Tidak usah niru, ini hanya pelajaran saja. Tapi nak kula banyak tak tiru tenang. Artinya tak tiru, biar saya hidup saya itu murah. Lu tanyakan istri saya. Kulo sering kode bojo kulo, "Dek, aku nak mati langsung pendem. Rasah ngenteni iki gede. Pakai kuburan jero terus pendem. Yo ora usah ngundang wong, yo ora usah disolati. Nek anakku ning omahe kon nyolati, nek ora yo wis. Oh, pokoke ora usah repot." Lah nek sing teko tepung kathah, ini jelas sudah urusan dengan saya. Yang penting aku kepengen so anakku nyolati. Dengan demikian kita biasa jadi kiai yang muda. Aku mudah bahagia karena punya anak, seneng anak, sudah. Coba kalau saya menargetkan bahagia ngenteni umat yang banyak, ngenteni loyale ra genti ning kiai liya, partai ini ora genti partai tokoh liya, loro ati, paham ya? Wes loro ati ra bener cara penge. Begitu juga era Abu Yazid Al Bustami, dia juga punya teman wali sing tukang ngancani preman-preman. Nanti kalau cerita jenengan. Jadi Abu Yazid Al Bustami saking ainul yakin nak mlebu swarga takok Pangeran, "Gusti, kalau saya di surga temannya siapa?" Jadi ora takok mlebu ta ora, tapi kalau saya di surga itu temannya siapa? Kalau dia ini yakin kelasnya itu tidak ada yang bandingi. Jadi dia ini dua kelas yang ora ono sing bandingi. Sampai Pangeran walhasil dijawab si A misalnya. Ya Rugen misalnya. Nah, Rugen iku atokan cekak gawe piring Jepang wis pokoke ora tau ketunan. Ya wis preman sithik-sithik nyeraine sik preman, wis walhasil terus. Barang dipethuki pas neng warung wong minum minuman. Ya dia ini buat minum, dia ngombe banyu biasa, banyu putih. Kancane udah minum kabeh. Akhirnya Abu Yazid balik kanan. Jangan-jangan ngipi saya salah. Mosok koncoku ning swarga kok wong ngono iku. Pas sampai balik kanan diceluk, "Ya Abu Yazid, ya betul, saya teman kamu di surga." Akhirnya tak kok Abu Yazid. Lha kowe iku walim kelas atas, kok kelakuan ngono. Kulo ngancani wong minum-minum niku dalam proses dakwai mereka, separuh wis tak tobat. Sing separuh tugasnya jenengan mriyang. Aku itu mriyang wali resmi kon nobatno wong mrek. Jadi gampangane umate Gus Mek terus kon mimpin Hasim Muzadi. Paham ya? Abu Yazid terus ngetokno wali ini. Iya. Umatem kon delok raiku. Nak ora tobat aja undang Abu Yazid Al-Bistami. Gelalang. Hei umatku, itu seorang wali Abu Yazid. Lihatlah wajahnya, langsung tobat kabeh. Ngene alamate kiai nek tau nobatno wong. Ana kiai kok ora tau nobatno wong, ora ana wong sing tobat krana wajahe ta suarane, ora pati kiai. Paham nggih? Ora pati napa? Iya. Tugase kiai nobatno wong ora ana sing tobat malah kepelayon. Iku ora pati napa? Iya. Contoh lagi bahwa orang soleh itu tidak harus berkecimpung mimpin itu, cerita terbesar adalah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Musa itu dengan segala reputasi, revolusi mengalahkan Fir'aun, menyelamatkan Bani Israel dari cengkeraman Fir'aun. Tapi ketika Nabi Musa merasa orang terbaik, saat dia khutbah ditanya, "Siapa orang terbaik ya Musa?" "Saya." Sama Allah diingatkan sama Nabi Khidir. Itu hanya orang sendiri di tengah laut. Artinya apa? Untuk orang menjadi soleh harus punya pengaruh kan. Tapi Khidir dewean. Tapi saiki wong kejangkitan penyakit. Kiai sukses sing pengaruhi akeh, jamaah akeh, nak wiridan akeh, istighosahan. Lan kula nu tak latih tenan. Kula nu nggo gak ditakdir ngalim mboten purun mulang ngeten-ngeten. Saking nak sing mulang ra kula ketoke malah keliru. Kaya misalnya sing Jadi itu saja masalah itu. Ya misalnya sing maca rugen rujuk era karu-karuan. Tapi saya tetap menjaga energi ala Uwais Al-Qarni hingga detik ini saya jaga. Biar saya mudah ikhlas. Islam itu gampang. Dengan kita tidak mentargetkan pengaruh, maka mudah syukur. Kulo nu ngrasakno tenan. Wong kula anggere teng mriki nggih ubal ngebis, digoseki wong kaya wong awam, kadang dipisoi tiyang. Cara-carane enak tenan. Artine nggih nyaman tenan. Kadang nggih dipisoi wong, kadang macam-macam rasa-rasa. Nah, kula teng pasar biasa dipisoi wong nggih biasa. Nggih kadang ngertos, sesuai ngerti nek iku putrane bapak. Wong iki sepuro nggih kula biasa. Wong kula boten biasa, boten napa-napa. Nggih biasa. Wong kula nate kula nak teng saran termasuk kiai. Wong nate ngebis mau dipukuli tiyang mergo ngrasa luwih kiai di bangku. Anak kula teng pondok Sarang ngalim ngeten-ngeten. Padahal kula gurune berarti. Wah, paten. Wah. Saking awam kula, maksudnya karena saya dipilih ngajak anak kula ya nggo jajan sitok ngono. Guyon mbek anak kula ya wong awam cekek. Itu bukan apa, bukan saya apa-apa. Untuk menjaga energi bahwa khazanah Islam itu ada tokoh formal kayak Sayyidina Umar, Nabi Musa, kayak Kiai Maimun, Habib Lutfi, ya siapa lah. Kalau di sini mungkin kados Kiai Nawawi, banyak kiai. Enggak apa-apa, itu harus kita jaga, kita hormati. Kados Mbah Nawawi, Mbah Munawir, Mbah Arwani kita hormati. Tapi jangan lupa kiai-kiai khumul ini juga menjaga stabilitas agama. Dan itu di Wali Songo dicontohkan anane Sunan Muria. Sunan Muria itu satu-satunya sunan sing moh kumpul uang, memilih kuburan di dhuwur gunung angel ra karuan. Artinya kita ini harus kaya sekali dengan khazanah-khazanah perilakunya para orang-orang so. Tapi kenapa kamu milih soleh-soleh sing duwe akeh? Jangan-jangan kowe wis kriminal, paham? Wong aku sing ngalim ora milih soleh sing ngono kok kowe ora ngalim kok milih soleh sing duwe akeh pengaruhe. Lan kula nu sakniki nu sumeneng ten, urip kula nu wis final. Kula nganggep urip kula pun final. Lan dari bojo kula nu wedi nek kula mati, kula nu nganggep urip kula final. Artinya saya itu sudah nganggep Islam itu final. Umpama aku Islam itu kelebihannya kan gitu, umpama dhewean ya nyaman, kumpul wong ya nyaman, tengah-tengah ya napa? Nyaman. Mulane jare Hikam ketika mendidik humul, bagaimana saya butuh orang saat saya lahir juga sendiri. Engko aku ketemu Pangeran dihisab ya sendiri. Engko ning jero kuburan ya sendiri. Aku tanggung jawab ning ngarep Pangeran sendiri. Aku dipendem itu sendiri. Aku pas lahir itu sendiri. Aku pas mati yo rohku dicabut ya sendiri. Aku butuh wong lha apa? Tapi sekarang manusia semenjak ada teori ilmu sosial itu kulino didikte betapa pentingnya pengaruh, relasi, jaringan. Wah, teori bulat kok mbok nut. Paham ya? Pembuletan teori ngono apa? Lha sakniki ya Rembang kados ngeten ini rame-rame badhe pilkada. Wah, hampir kiai disowani kandidat-kandidat. Lah niku kandidat kula niki untuk bocoran. Paling sumpek nak sowan jenengan. Wis kabeh kandidat takok, takok toko-toko, arah-arah kasil. Padahal cara kula disowani nggih purun, tapi kita tahu kula luwih nikmat tak dolanan mbek anak kula. Kita kandhani asisten. Ya ora apa-apa rene, tapi aku ya ora janji ketemu. Pokoke pas dolanan mbek anak tak dhisikno anak. Mergo cara Quran niku bupati mbek anak iku dibakati hubungane wong tua mbek napa? Anak. Mbok kowe bupati dolan apa tau dolan mbek anak tak menang anakku. Aneh lho, Gus. Ora aneh, pancen ngono cara Quran dibakas wa anak. Ning Quran dibakas kewajibane wong tua mbek napa? Anak. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Engko nek wis mati إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Engko termasuk ya أو ولد صالح. Nabi-nabi susah ya رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. Ora, iku ilmu-ilmu kiai-kiai anyar sing nuruti nafsu, ono pentingnya relasi, jaringan, macam-macam. Ya memang penting, حبل من الناس itu penting, tapi sepenting-pentingnya itu masih penting sing fardu ain, rupane A. Malah kadang ngamuk anak, "Aku ning jobo dihormati, kuwi anakku malah ora hormat aku." Lah pancen nyai ini ning jobo mbek anake ora tau nyai kok. Paham ya? Ambek tamu ramah anak disentak. Dolim. Paham ya napa doh? Dolim. Mesti wae anake ra pati taat. Wong anake sering disentak demi wong li. Wis kali-kali wong liya disentak demi anake. Bareng anake ra hormat, jeneng aku ning ndi dihormati malah anakku dhewe ra. Wis salah iki. Lho, kula nganti sakniki sering anak kula tak jak piye nganti sakniki. Bukan apa-apa kula. Kula kepengin niru tradisi wong soleh-soleh dhisik. Nabi Musa, sinten nak Uwais Al-Qarni mendapat kehormatan gitu perkara ngrumat ibu ibu. Kanjeng Nabi sering cerita, ana wali sing nak sowan wong ditolak, iku dadi wali mau perkara ngrumat anake, jare Kanjeng Nabi. Mana ngendikane Kanjeng Nabi, ana wong kerja ning pasar adol kayu kok mulai nggo nafkahi anake bojone, iku حقا على الله untuk mencintai dia. Dan ternyata kewaliane Uwais Al-Qarni sing model khumul, model tertutup, setingkat kewaliane Sayyidina Umar. Nabi Khidir sing tanpa pengaruh, mau amen wiridan ning pinggir laut, dianggap setara mbek Nabi Musa sing tahu revolusi, tahu di prestasi ngusir Fir'aun, nenggelamno, nyatane derajatnya dipadakno Nabi. Artinya begini loh, jangan-jangan kita mengidolakan ulama besar itu bukan karena keulamaannya, alimnya ndak, tapi karena kebesaran. Buktinya saat kita mulai orang jadi kiai mutung. Padahal untuk jadi kiai itu gampang. Kowe nek sholat subuh, ora selingkuh, ora domino, ora togel, iku ya wis kiai. Sing diarani kiai sapa? Sing diarani wali ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ya mau الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ora ana tarife wali kiai الذين لهم طلاب sing duwe santri. الذين لهم طلبة sing duwe murid ora. Mulane kula sedurunge niai ning sampean ya wis kiai. Mulane mulai sakniki anggere sampean wis salat subuh ya rong rakaat. Dhuhur ya patang rakaat. Pokoke sing wis kaya ijma-ijma ulama, sampean kudu yakin nek wis kiai. Anggap ae kaya Uwais Al-Qarni mbek Nabi utawa kancane sinten, Abu Yazid Al-Bustami. Ini penting kula aturaken karena tren sekarang mengukur kiai sukses dia itu dipengaruh. Itu keliru besar. Tidak ada itu dalam tradisi ulama wali. Sama tak ceritani, zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali, kula tuh tahu banyak tentang beliau karena gurunya bapak saya, sepupunya mbah saya. Mbah saya itu punya bapak namanya Mbah Idris, itu adiknya Mbah Abdullah, abahnya Mbah Hamid Pasuruan. Jadi saya tahu banyak cerita beliau. Beliau kan orang Lasem, masih misanan kalian Mbah. Niku nggih hormat sama wali-wali khumul. Zaman itu beliau masih hormat jenenge Gus Ut Sidoarjo. Juga hormat jenenge Mbah Muhammadun Pondowan Pati. Artinya wali-wali populer sebetulnya yang hormat sekali sama wali-wali khumul sehingga terkenal. Tapi kita kan mesti milih yang terkenal saja. Paham ya? Padahal wali-wali yang terkenal itu hormatnya bukan main sama wali-wali yang khumul. Sinten sing aran I'anatut Thalibin, Sayyid Zaini Dahlan. Niku gurune sing aran sinten? Gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin dikarang Sayyid Abi Bakar sinten? Syator. Niku muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Nggih, muridnya sinten? Sayyid Zaini. Iku duwe kanca wali ning pasar bakul keramik. Iku angger Jumat ditiliki. Ya guyon. Suwe-suwe santrine gak trimo. Santri kaya Mustafa barang gak trimo. Wong alime ngono kok dijak guyon mbek bakul napa? Keramik. Moga Jumat ditiliki. Sayyid Zaini sing rono. Dene takok. Wong ngoten jangan tidak. Iku kancaku wae. Wong sing ilmune banding aku ya wong iku. Mikir murid. Lah, iku Jumat berikutnya ditiliki meneh wis ra ono. Mau sempat misoi Sayyid Zaini. Kowe ngianati aku. Harusnya ketika ada orang gitu. Imam Syafi'i gitu. Imam Syafi'i itu orang alim kaliber. Dia itu kalau ijtihad hukum kok belum dikomunikasikan dengan Saiban Ar-Ra'i itu belum mantap. Imam Syafi'i itu mujtahid hukum, tapi kalau dia ragu, itu ngenteni kancane jenis Saiban Ar-Ra'i itu kang angon wedhus ning desa. Wah, iku nek dikomunikasekno niku mantep. Dan itu mungkin setiap zaman mesti mungkin. Lah, kula nu ngalami. Kula kan sering teng pasar. Ana mobil wah mau mandek. Ya hormati kula nggih biasa pakai hukum. Lah, cara wong sing ra roh nak kula numpak dokar, cara wong ra roh kan wong numpak dokar dihormati wong numpak mobil. Tapi perasaan ini numpak mobil kan tetep ngakoni kula wong alim. Ang kula nu nate badhe teng pertelon, iki kisah nyata. Nggih, teng pertelon badhe kebal ngenteni mobil. Ya ana sing roh nak kula Gus, ana sing ra roh, walhasil wonten mobil kiai gede mandek wonten kula. Mboten sareng kula, Gus. Ya wong janggal. Itu mungkin dan itu menjaga peradaban sehingga yang besar tidak angkuh mergo ana kiai-kiai sing khumul. Cuma kula niku khumule rapati sukses. Mari sing muncul-muncul niku mari ra jelas sing bareng. Itu bagus itu untuk menjaga energi syukur. Biar orang itu syukur jadi kiai, tidak gantung pengaruhnya banyak. Nggak gantung punya santri banyak. Tapi nyaman jadi kiai karena ngugemi kebenaran. Meyakini apa? Kebenaran. Dan ini penting kalau aturaken. Lalu kulo nganti saat ini kepengen ngoten. Cuma ora sukses. Artinya kayak kulo nanti tesir tetep murid. Ya di pengaruh dulu Mas, kulo mbek tamu ya rapati hormat. Kulo mbek wong ya rada angel petuane. Tapi untuk takdir kayak kados kulo nu takdir. Sebenarnya itu tidak pilihan saya, kayak. Artinya tidak pilihan. Tapi ini perlu kulo aturaken biar khazanah-khazanah Islam sing teng NTT, teng Ambon itu masih. Kulo nanti diceritani Kiai Maimun. Zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid niku setiap begundal dibuat teng Fakfak, teng Irian apa? Jaya. Sama seperti Inggris, orang-orang nakal dibuat teng Australia. Niku nak dirunut gak ada misi dakwahnya. Ternyata dari Irian itu turunan Arab tuh banyak. Sehingga ada Islam teng Irian nganti tok Timur Leste, yang dulu masih Timur Timur. Malah PM Timur dia nak namanya Mar'in apa? Al Katiri ini wak turunan apa? Arab. Wong Timur Leste kok tahu di WPM turunan Arab. Ini mergo zaman sinten? Harun Ar-Rasyid. Niku begudal-begudal dibuat teng Fakfak, napa? Teng Fakfak. Niku anak turunnya termasuk tokoh-tokoh sing teng Budi, teng Timur Leste, teng Budi. Niku wonten sejarah. Artinya apa? Apapun khumulnya perjalanan umat Islam tetap barokah bagi yang lain. Tapi kenapa kita harus cari yang terkenal? Kiai-kiai khumul barokah. Tapi aja kelainan terus kuper lho, nggih. Terus percaya ngipi jimat. Lah, mari saiki ku angger khumul identik perkara jimat sampai napa? Keris. Khumul perkara ning Gunung Budak ngenteni apa? Nah, iku sing repot iku ora khumul, klenik jeneng. Nak khumul nikmati Allah, ora kok mati ngenteni keris ceblok, paham nggih? Khumul kok perkara ngenteni napa? Keris. Dan niku artinya begini nggih, kula matur, kula bulan baleni. Zaman Ki Hamid Pasuruan niku wonten jenenge Gus Ud Sidoarjo. Zaman Ki Bisri terkenal ngalim. Niku sering diskusi hukum ambek jenenge, nak boten lepat niku, subhanallah. Dua kiai tangga Ki Mabrur. Ngalim-ngalim wong Rembang kota namanya sinten? Ki Mabrur. Zaman Mbah Zubair terkenal, Mbah Zubair Abe Mbah Mun. Niku nggih sering diskusi kalian Mbah Kulo. Di Mbah Kulo nggih muridnya Mbah Mahfud At-Termusi. Bahkan dulu ketika naskahnya Mbah Mahfud At-Termusi hilang itu dulu dicari di Lasem. Di kiai yang saat itu belum terkenal karena masih Gus. Ini ku jenis Mbah Mansur. Niku murid Mbah Mansur bin Khalil. Lah, Mbah Khalil itu Santri sing katibnya Mbah Mahfud napa? At-Turmusi. Jadi banyak sejarah-sejarah di mana kiai-kiai top pun harus berburu sama kiai-kiai khumul, nggih, kiai-kiai napa? Kiai-kiai khumul. Nah, saat ini sing dadi repot kan sing kiai top nyepelekno kiai khumul, sing khumul perkara keris mbek akil. Iku padha masalah ini. Padahal andekan seperti cerita-cerita dulu, Imam Syafi'i cari Syaiban Ar-Ra'i, Sayyidina Umar cari Uwais Al-Qarni. Itu akan stabil Islam. Artinya stabil begini loh ya. Orang merasa Islam itu nyaman bukan karena derajat-derajat duniawi. Selama ini kita akan begitu. Wajar kiai ayem. Umpamanya di mobil, di duit. Artinya umat itu belum bisa menafsirkan nak kiai ayem karena tingkat kecintaannya pada kebenaran. Itu maksud kula. Paham ya? Tapi dengan ada kiai yang tidak terkenal, di rapati di duit, kok tetap nyaman, berarti kan bukti tingkat kenyamanannya dia faktor kebenaran. Dan dua kubu ini harus ada terus, paham ya? Untuk menjaga kestabilan Islam. Dan dalam semua sejarah itu ada. Kulo punya datanya. Lu Abu Hanifah terkenal lu nembe lho gara-gara murid-muridnya. Abu Hanifah terkenal rumangsamu koyo Imam Syafi'i boten. Dekne iku tukang kain ning pasar. Ku bedino ya dol kain. Adekne wong alim, angger wong rono jebule ra tuku kain, perkara takok hukum. Wah, angger wong debat ora perkara nyang-nyangan, bantah-bantahan ambek sing takok. Terus saya terkenal wong alim diadol kain. Akhirnya populer. Jadi dekne terkenal keulamaan iku kok toko kain. Akhirnya diabadekno saiki asline bakul kain ngoten mawon. Ya ana ulama terkenal liwat jalur toko napa? Sesuai tokone bangkrut mergo wong rono takok hukum. Niku sinten? Abu Hanifah. Saniki mboten rapati ngalim ngetokno kiai ini. Oh, kula niku bertahun-tahun di kanca sing ora kula ngalim nggih kathah. Saniki yo getun mergo roh anak kula wong alim. Lah kaya kula wis repot, kadung konangan niku repot. Muga-muga kaya Rukin khumul. Mun kula terusaken nggih. Dadi wau nggih, dadi fatwa ulama yang tidak ijma itu tidak harus diikuti. Wal ulama fil haqiqah umara fa ula ulul amri. Jangan sampai ketika takbir Allahu Akbar itu hanya kepanjangan, karena nanti jadi istifham. Apa? Misalnya Allahu Akbar kan jelas itu kalam khobar, kamu berikrar. Ya, Pak, kula teng mriki mulang ya, kalau tajwid itu kan urusan talaki, sama iso ngaji ini guru-guru tajwid secara talaki, karena tajwid itu nggak bisa diajarkan seperti ini, harus apa? Talaki. Tapi saya pastikan secara makna itu asal usulnya itu ya karena makna, bukan karena tajwid, asal usulnya karena makna. Ketika seorang mukmin, seorang yang sholat itu bilang Allahu Akbar, itu kan ikrar dengan kalam khobar bahwa Allah itu Maha Besar. Ya sudah, harus hamzahnya satu, yaitu milik Allah. Dan bawa panjang. Jadi istifham kan? Jadi apa? Allahu Akbar. Apakah Allah itu Maha Besar? Ya itu kan ya setengah kafir. Tapi pit kafir wong goblok kan ya. Ya alhamdulillah kok sing makmume ya alhamdulillah ra paham wis. Pira-pira gelem ngimami. Ya tahqiqul hamzah ya, tahqiqul hamzah dhuwure qiraah oleh ora. Kal qiraah kan sadhuwure qiraah oleh ora ana ma ora iku bi qiraatin kelan qiraah. Nggih kula terangno nggih, dari segi nak napa masalah tajwid kan jelas talaqi. Nggih tahqiqul hamzah ya. Tahqiqul hamzah itu kan kita punya guru, kebetulan di bab-bab tertentu kita tahqiq. Hampir rata-rata kita ini bacanya tahqiqul apa? Hamzah. Hanya ada beberapa yang pilihan kita itu idgham, juga ada beberapa yang pilihan kita itu tashil. Sing tashil si masyhur napa? A'jamiyyu wa Arabi, kita baca napa? A'jamiyyu wa Arabi. Kemudian ada yang kita idghamkan. Misalnya dua hamzah, yang satu istifham, yang satu bawaan al. Kados Fir'aun ketika iman, dawuhe malaikat Jibril, al ana wa qad asaita. Dari kata apa? Al ana apa? Al ana. Sama seperti di ayat tahlil wa tahrim, ayat tentang halal dan haram, niku Allah tanya, kenapa otoritas halal haram itu pada Anda? Seorang lagi, kenapa otoritas halal haram itu pada Anda? Terus Allahu adzina lakum, dari kata apa? Allahu ana ta te Allah iku adzina ngeke izin sapa Allah lakum maring sira kabeh. Ya, dari a bawaan hamzah istifham, Allah bawaan hamzah napa? Al atau hamzahnya lafat Allah. Terus akhirnya diidghafkan jadi napa? Allahu adzina lakum am 'alallahi taftarun. Masa urusan halal haram itu wilayah Anda, tapi itu wilayah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau Anda menghalalkan harus dengan otoritas nas dari Allah taala atau mengharamkan. Nah, sehingga jenengan ngaji Jalalain itu agar ada dua hamzah mesti komentari Jalalain itu bitahqiqil hamzatain. Paham ya, wa idkhali alifin bainahuma, terus wa tahqiq wa tashil. Maksudnya ngoten. Jadi kalau tahqiq ya memang semuanya tetap dibaca apa? Hamzah. Nak dibaca tashil ya kayak a'jamiyun jadi apa? A'jamiyun. Dan seterusnya. Nah, kita harus bersyukur di masyarakat goblok ya alhamdulillah tenan. Alhamdulillah ngeten nggih, ketika ana wong maca keliru iku delalah wong ya ora mikir nek iku diakibat salah. Ya, misalnya wong maca alhamdulillah kan berarti maknanya apa utawi puji kulillah kan iso setengah kafir. Tapi baru kayak ra paham wis dianggap wong keselek kan. Jadi ora paham ku penting, mulane pokoke nek sing biasa goblok wis tetep goblok kae. Ngoten wonten barokah piyambak napa? Ana barokah napa? Piyambak. Sing biasa pinter ya pinter ae, engko nek pikun ya goblok meneh. Ya ben tawadhu. Apa? Ben tawadhu. Dan misalnya kados ngeten sing Muin keras, ya Fathul Muin sing aran Muin, aku keras betul. Jangan sampai ketika takbir Allahu Akbar itu hanya kepanjangan, karena nanti jadi istifham. Napa? Misalnya Allahu Akbar kan jelas itu kalam khobar, kamu berikrar. Ya pokoknya kula teng mriki mulang ya, kalau tajwid itu kan urusan talaki, sama iso ngaji ini guru-guru tajwid secara talaki, karena tajwid itu nggak bisa diajarkan seperti ini, harus apa? Talaki. Tapi saya pastikan secara makna itu asal usulnya itu ya karena makna, bukan karena tajwid, asal usulnya karena makna. Ketika seorang mukmin, seorang yang sholat itu bilang Allahu Akbar, itu kan ikrar dengan kalam khobar bahwa Allah itu Maha Besar. Ya sudah, harus hamzahnya satu, yaitu milik Allah. Ini bawa panjang. Jadi istifham kan? Jadi apa? Allahu Akbar. Apakah Allah itu Maha Besar? Ya itu kan ya setengah kafir. Tapi kafir wong goblok kan ya. Ya alhamdulillah kok sing makmume ya alhamdulillah ora paham wis. Pira-pira gelem ngimami. Jadi mulane kiai-kiai alim wis, kiai alim wis bingung kabeh. Wis kula nu sering jagongan kandhani kiai-kiai alim. Wis diloroi terus dadine ku mutung. Alhamdulillah diloroi iku mutung, dibar kok goblok terus. Tapi buat salah nong, dia ya ora niat ngono. Dia menjaluk takoki makna Akbar piye? Allah Maha Besar. Saiki makna terserah sing krungu apa sing ngomong. Yo ora sing ngomong ora. Makna lho terserah sing ngomong ta sing krungu. Ya cerita wae, maksudnya lafat-lafat sing dipanjangno sithik iku pancen diakibat ke yang lain. Nak kita paham. Baru kira paham iku aman. Mulane kula suwun sing biasa goblok ya tetep goblok. Kersane mboten kecangkeman apa? Mboten kecangkeman. Nah, mergo nak biasa goblok maksa pinter ya repot. Akhirnya misalnya milih sunah Rasul ya sing diroi tok, liyane koyo ora sunah Rasul ya repot. Asline rapati pinter maksa pinter ku ya repot. Kowe seneng Quran. Saking seneng Quran ngrom seneng Quran deres mangsamu anggere deres seneng Quran, ora deres ora seneng Quran. Dal wong lagi zakat itu berarti ya lagi Quran, mergo atus wong sing lagi mijeti ibuke misalnya utawa wong masakno ibuke ya lagi Quran, ya mergo wabil walidaini ihsana. Lah kowe maca deres terus wabil walidaini ihsana, mbokmu bengak-bengok kepleset. Dadi macanane Quran tapi prilakune mboten apa? Quran. Itu kan jadi repot. Nah, tapi wong rom seneng Quran iku ukurane deres, anggere deres mbok anggap seneng Quran, ora deres ya. Jadi ya pancen yo goblok ku barokah nangan. Nak sing biasa goblok ya monggo pancen dari awal rencana Allah iku wa kanal insanu zaluman apa? Zaluman banget do ilme, jahulan banget goblok. Ya alhamdulillah sesuai rencana Tuhan. Jadi kayak manusia iku wa kanal insanu zaluman banget zalime, mergo zalim anut wazan mubalaghah dadi apa? Faul ya kan dolim, dolim biasa, nak dolum banget dolime. Jahil bodoh biasa, bodoh sing standar. Nak jahul banget bodoh. Jadi keren apa? Maksudnya nak persaingan antara orang bodoh keren. Jadi kan ketemu mergo bodhone papan atas. Bodoh iku ya ana kelompoke no. Ya monggo nak damel partai. Mungkin kalau ketuane. Lah nek ketuane wong ora ngandel, kowe ngandel kok. Tapi sing penting urip wis pokoke sing seneng Pangeran nggih, nek ditakdir bodho ya nek iso diilangi, nek ora ya aja dadekno bodho sing keminter nggih, karena bikin pelaturan yang sepihak. Wong bodho sing keminter bikin pelaturan sing napa? Sepihak. Misalnya senenge sholat jamaah, kaya-kaya jamaah itu fardu ain. Nek ora jamaah kaya mesti salah. Padahal riyen Kanjeng Nabi ditakoki wong desa, kula niku seneng wedhus, seneng unta, urip kula niku teng hutan. Jadi rapati iso sholat jamaah ning masjid. Nah, kadang jaraknya berkilo-kilo. Nabi gandeng mawon dia pokoknya nak wae waktu sholat teko kowe azan terus sholat dhewe gini. Lah jenis kaya iki kon jamaah ra sida Islam malah repot. Pamane nak pas jamaah terus kebune ilang malah nuntut Islam malah panjang. Duit kas masjid dienggo bayari wedhus ilang. Gara-gara jamaah wedhus ilang. Ya sebarno ngono isane ngono no. Mbok ya ana sing sregep ngimami. Mergo ketua takmir atau lagi pengurus masjid. Sekali di PHK ya mutuh. Pancen sregepe jamaah mergo sedang pengurus apa? Masjid. Ora pengurus ya wis dangtek napa? Ya ora sing ora ngajar. Dhuhur sing imam iki, asar sing imam iki, bareng aku jamaah dhuhur tok, imam asar ra cocok. Ya wong akeh napa? Ya wong akeh. Ya macem-macem. Nah, tapi kalau pastikan, kadang-kadang bodoh ku ya ono hikmah. Wow. Wong Allahu Akbar didawakno ya ora ono sing komplain. Sing komplain nak muin mergo wong pinter. Mulane jare sing kiai-kiai Jawa nak maca muin ono-ono wae sing aran muin. Wong Jawa ku ora ngefek ngono. Wong Jawa dikandani Allah apa? Allahu Akbar. Kan gak ngefek toh. Duga nak wong Kudus ora roh. Sing misalnya ning desa-desa ngefek gak? Mboten. Santai ya. Ya pancen ora nak salah. Sing maca ya ora nak salah, sing ngrungokno ya ora salah. Dadi alhamdulillah padha. Kadang kula gitu protes iya, "Gus, bodoh kok alhamdulillah." Lah alhamdulillah sapa ora lillah, bocah kok geblek. Lah alhamdulillah selawase ya lillah lho dul dul. Bocah kok tauhide jeblok. Gus, bodoh kok alhamdulillah, ya alhamdulillah sapa nak gak lillah. Selawase alhamdulillah. Nah alhamdulillah sapa gak. Bocah legowo ora gelem, gremeng ya tenan. Masa kowe ngene iki ya alhamdulillah. Ngaji hiburan ya alhamdulillah. Ya hiburan misalnya niat paham ya ora pati paham. Ya ngaji ku hiburan, di bang maksiat ya ngaji. Paham piye halamane ora roh. Wis jelas ora paham, tak jamin ora paham. Ya jadi terus di soal meneh mbek Muin bae di kadang-kadang dikai mat. Allahu Akbar kan menjadi koyok lafadz jamak af'alun kan. Jadi ada beberapa kesalahan yang alhamdulillah itu masyarakat kita itu ora paham. Gara-gara paham ra ono komplain, jadi ra perlu rapat masjid mem-PHK imam. Ya nak ning Kudus, ning Rembang, sing ning Sarang daerah-daerah wong alim di PHK ono gentine, nek ning desa di PHK gentine luwih goblok. Repot. Utawa di PHK jebule iku wakife wak tanah, bar iku masjide disita malah. Jadi komplek, no? Asli masyarakat itu komplek. Repot, sebarno. Penting sholatnya gak udah ngetan, keribetan kiri. Ya, karena memang yuk, lalu diceritani guru-guru teng desa. Kiri alumni Sarang nih mulang ning desa. Yo ono mbah tuwa wis tuwa wong kuno. Nah, sholat tuh ngeten. Ketune ngeten. Bareng angger sujud yo kena ketune. Wong kena ketune rumangsane dekne ditertibno, Mbah nak sujud iku butuke dibuka sithik. Jebule gak buka bathuk. Isuke ra salat. Mutung ya. Semenjak iku dia kapok ngloroi. Perkara bathuk wae malah akhirnya ra salat. Jadi teng desa iku komplain niku rugi ya. Mergo akibatnya fatal. Napa akibatnya iku? Jajal bojomu lara-lara, nek ra mulih. Ora ana kamu sing wong wedok diloroi tambah apik ora. Nak nantang minggat iya. Ya nak minggat ra apa-apa, nak sing dirafak. Wong omah wae dekne, derajat wae dekne. Tapi derajat dekne kaya gus-gus debutan dadi mantune kiai kan ana bunyaine tapi ora ana kiyaine. Kiyaine sing centel oh. Sing anake kiai sing wedok. Derajat numpang ini ora usah komplain. Nggih kula suwun nggih sing derajat-derajat debutan wis meneng napa. Cek numpang sugih, cek numpang apa? Derajat meneng. Tambah dirafak malah. Jadi biasa ya, nek ana salah ya berusaha ditoto tapi kok sithik. Tepak ya balik, ora tepak ya wis wis. Ngajine sewakan al insanu apa? Doluman jahulan. Mana doluman banget dolime no. Jahulan banget bintune. Ya, jadi sebetulnya kalau kita fanatik lafadz, pilihan apapun itu dia akibat makna. Karena tadi kalau kamu panjangkan itu bisa punya akibat seakan-akan itu mat. Allahu Akbar kan jadi mat. Tapi masalahnya nak mbok arani mesti istifham, sing maca ora niat istifham kowe. Geger ora karuan, ndekne ora paham apa. Lah istifham pakaran apa ora roh. Ya tunggale wong belah ngomong mbek bojone kasar. Sing bojone misale wong Jogja, omongan kok kasar. Jare wong belah ngomong kasar kok wiridan. Wong keloro wong belah-belah nak ketemu kancane, jancuk cek urip tah kon. Ngomong ngono iku wis kaya wiridan apa? Ya ora gelo sing diomong, ya ora gelo, dekne ya ora niat iso. Ya sing wong belah nak ngomong wis ngono. Lesu, lesu meni lesu gak, wah semane lesu, cucu muka dimah iku. Wah semane lesu. Padahal ya ora niat iso. Nah di banyak komunitas tuh begitu. Kadang-kadang wong Arab soleh lah iku ketemu kancane muni wailak wailak. Kadang ya ora niat muni wailak kuwi celaka ya ora, pancen kadang ya ngono kadang-kadang. Kadang-kadang. Jawa Timur padha ketemu kancane, cek urip takon. Lah misalnya wong Yogya walian peka kan, orang Jogja itu kan peka. Misalnya tuh wong Yogya rabi wong Jawa Timur sing sitok ora tau belajar budaya kaku ati no. Nah anggap ae ngono. Maksudnya anggap ae wong salah iku ngono, beda kultur, beda budaya, yes roe ngono napa? Napa? Roe ngono. Nah, jadi lahan juga yurul makna iku ya sing fatal-fatal kaya anamta diwaca anamtu. Te nek bangsa ngono niku wis muga disepuro pangeran. Aja muni halal, nek muni halal lak ngrubah hukum. Statusnya apa? Muga-muga disepuro pangeran. Status kok ngono ya wis pokoke ngono. Lah mbok arani halal nyatane salah. Mbok arani haram wong sing nglakoni gak roh. Ya muga-muga disepuro pangeran. Balik tiang diwisuda takok karo penguji ini saya statusnya apa? Kumplot apa gini ini? Atas rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Mergo garap disertasi ra lulus, lulus hubung wong tuwek meh mati dilulus. Ari statusnya atas rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Mestine kan kategori ini memuaskan atau kumplot. Lah kan gak ono jenenge kabeh. Kayak kowe misalnya suatu saat jadi kiai atas rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Karena jadi kiai yang sebenarnya kan memenuhi kualifikasi. Alim, soleh, ranti kasus. Itu jenis jadi kiai atas nama kualifikasi. Nah kalau gue kan gak misalnya alim ora, anak kiai ora, apa ya ora? Berarti apa? Atas nama rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Jadi kita tahu kenapa kita jadi kiai atas nama rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Jangan sampai ya akeh ora mesti maslahat kamu. Pas minta itu karena tomak kamu, hadun nafsi kamu, serakah kamu, tapi nggak tahu di diri pantes ta ora dengan permintaan. Kayak gue misalnya dungo dadi wali, iso ora tersinggung. Bocah atau tirakat atau jalur dadi wali. Tapi gak dungo ya Allah tersinggung. Kere ra tau dungo. Jadi orang kalau ndak wali itu sudah keliru terus. Ya muga-muga di sepuro, tapi tak kira iku akeh. Akeh salah. Ya jajal gitu njuk koyo wali kok Abdul Qadir Jilani. Kira-kira Allah tersinggung apa nyembah? Kira-kira tersinggung. Tapi misalnya kira tau donga kepengen kau Imam Syafi'i, apa ya tersinggung? Bocah ora di idola. Lah terus piye, gak dunya ora aman kabeh, ora ono sing aman. Ora usah kuwatir likuifaksi, ora usah kuwatir meteor jatuh, kabeh ya potensi, napa? Potensi semua. Sehingga ini sedikit saya ijazahkan. Suatu saat kata Rasulullah, "Saya ya Mu'ad melihat kamu hanya sejengkal di depan para ulama ketika nanti di akhirat." Terus Mu'ad tanya, Rasulullah tanya, "Kenapa kamu hanya satu jengkal dengan derajatnya para ulama ketika sowan Allah?" Terus jawabnya Mu'ad, "Kamu punya amal apa?" Terus jawabnya Mu'ad, "Ya Rasulullah, saya tidak pernah melangkahkan satu kaki, kecuali saya tidak pernah yakin apa bisa melangkahkan kaki yang satunya. Dan saya tidak pernah mengunyah satu makanan, kecuali saya juga tidak pernah yakin apa bisa menelannya. Dan saya tidak pernah bernafas satu nafas, kecuali saya tidak yakin apa bisa nafas berikutnya." Saking dia tergantung ta'aluk semuanya sama kudrohnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita-kita ini kan sok. Kalau makanan sudah di depannya kayak kayak pasti bisa makan. Kalau dia sudah sehat, jalan seakan-akan pasti bisa meneruskan. Padahal 0, sekian detik, kowe mlaku dihantam mobil ya selesai. Misalnya stroke ya selesai, tidak bisa jalan. Sehingga para wali-walinya Allah itu orang yang fi lahzotin min lahazoti, setiap apa kedipan dia, setiap perilaku dia itu hanya ta'aluk ambek Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang risiko makom ini, ya semua makom tak ada resikonya. Risiko makom ini itu biasanya dia lupa doa. Kenapa lupa doa? Karena doa itu terdefinisikan. Tak warai ilmu hakikat harus rungokno, wis ora paham lah tak ulangno. Ya resiko ilmu saya ingatkannya. Ilmu itu kan ada dua. Ada ilmu yang karena didefinisikan. Dan itu akhirnya menjadi masalah. Sebenarnya ilmu itu tidak perlu definisi. Kedua, ilmu yang kita rasakan. Misalnya gini, kalau sama saya tanya, kamu pernah nggak minta jadi punya uang banyak? Nggak tanya, pernah nggak minta? Terus artinya minta itu apa? Terus kita mendefinisikan, menengadahkan tangan, bilang, "Ya Allah, saya minta uang banyak, saya minta ingin beli mobil." Itu namanya apa? Tidak jawab saja. Doa kan? Itu kesalahan kita. Kesalahan kita mendefinisikan doa itu misalnya menengadahkan tangan dan memohon dan menyebutkan permohonannya. Permohonannya itu terus disebut doa. Tapi kalau menurut Allah, sistem tubuh kamu yang menghendaki punya mobil, sistem tubuh kamu yang ingin punya uang banyak, reaksi tubuh kamu yang terhinakan karena ditagih orang atau butuh uang. Ini menurut Allah ya sudah kamu itu peminta-minta. Saya ulang lagi ya. Sehingga menurut Allah kamu minta tidak minta ya tetap berstatus peminta, pengemis. Nah, orang-orang yang sudah wusul, meskipun itu kondisional ya, tidak selalu. Itu ya dia pikirannya menengadahkan tangan apa enggak ya sama saja tubuhnya merasa minta. Sehingga dia tidak perlu mengekspresikan minta. Nah, terus orang yang fikih bilang seperti itu tuh sombong, wong kok gak tau dungo. Sebetulnya keliru vonis orang fikih. Bagaimana mungkin dikatakan sombong? Dia reaksi tubuhnya, elemen tubuhnya sebetulnya meminta. Dia tidak berkategori meminta karena ilmu kadung didefinisikan kalau minta itu yang seperti ini. Itu kan lama. Nanti kalau suatu saat Indonesia yang kuasa itu terlalu NU atau terlalu yang tidak NU, lama-lama ada definisi. Misalnya yang dikatakan tahlilan itu apa? Ya bid'ah, Nabi tidak pernah tahlilan. Sahabat gak pernah nahlili Nabi, malah nggak Kanjeng Nabi, Nabi jadi tahlil. Mana nih tahlilan jalukno sepuro mayit, Kanjeng Nabi jalukno sepuro. Sehingga dengan tradisi itu tahlil itu masuk definisi bid'ah karena nggak pernah dilakukan sahabat dan para tabiin. Ya salahnya kamu definisikan. Tapi kalau udah kamu definisikan, sing diarani tahlil ya maca la ilaha illallah. Terus mungkinkah satu bacaan la ilaha illallah dilarang? Wong ra oleh maca kalimat tauhid. Jadi misalnya tahlil, tahlil itu nafadzno kalimat. Tauhid. Mau ketok ya ora ngarah iso dilarang, tapi nak tahlil iku mitung dinane mayit koyo bujo. Sawangane kriminal. Enak. Ya sudah seperti itu. Makanya banyak orang salah itu karena ilmu kadung didefinisikan. Nah, definisi itu sebenarnya tidak mengikat dalam banyak hal. Ini penting saya utarakan. Ya karena seperti itu. Makanya itu masalah-masalah besar antara kita dan firqah-firqah yang lain, masalah ahli sunnah, terus masalah yang lain-lain. Memang ya sudah seperti itu. Ya saya ulang lagi ya. Hanya ngutip Habib Abdul Haddad. Jadi syair itu sebenarnya ada di Diwanul Haddad. Apa? Diwanul Haddad. Diwanul Haddad itu syair-syair Abdul Haddad kita. Misalnya kamu lapar, perut kamu kan mereaksi minta makan. Andaikan kamu itu Tuhan, kan kamu tahu bahwa perut kamu itu minta makan. Tanpa kita bilang, "Ya Allah, saya minta makan," Allah tahu kalau reaksi tubuh kamu minta makan. Sehingga orang yang tidak minta pun asal makomnya makom yang iqror, mengakui kalau dia butuh, ya namanya sudah minta. Tapi fikih kadung mendefinisikan sing darani minta itu misalnya madhep kiblat, terus menengadahkan tangan dan sebagainya. Ya sudah, kita sebagai orang pengikut ya yang ikuti fikih, yang ikuti tasawuf, sebetulnya itu definisi yang sepihak. Sehingga ketika Nabi Ibrahim mau dibakar Namrud, masyhur itu cerita itu. Beberapa hari, mungkin bulan-bulan, orang disuruh Namrud cari kayu sebanyak-banyaknya. Ketika kayu sudah terkumpul mungkin satu lapangan, Ibrahim mau dibakar. Pegawai Namrud tuh bingung caranya nguncalo Ibrahim. Mergo saking gedene napa? Api. Nak diuncalo kok adoh iku ra tok tengah. Nak diparekno iku kepanasan. Masyhur. Terus setan zaman itu urung akeh, dadi ya setan tenan. Saya kan duplikate sakeh, dadi setan ra tau muncul. Wong duplikate wis napa? Akeh. Singkat cerita, setan itu muncul pura-pura jadi manusia, terus ditemukan manjanik. Manjanik ya semacam ketepil besar yang jadi mana ya, dari kiai-kiai ketepil lu haram mergo penemune setan. Jadi ini tuh. Tapi nak manjanik penemune setan itu betul. Walhasil terus dibikinkan satu manjanik semacam ketepil besar, terus Ibrahim dilemparkan ke api lewat apa, ketepil tadi. Idenya siapa? Setan. Nah, ketika di tengah api itu unik. Kata malaikat Jibril datang terus tanya sama Ibrahim, "Ya Ibrahim, apa kamu butuh saya?" "Butuh. ألك حاجة, apa kamu punya kebutuhan?" Jawab Ibrahim, "لا, saya tidak punya kebutuhan." أما إليك فلا, kalau ke kamu ndak. Karena kamu makhluk, apapun keren kamu Jibril tetap kamu makhluk. أما إليك فلا. Ndak, maksudnya butuh ke Allah nanti saya nyampaikan. Mana dinya Nabi Ibrahim, kalau Allah tidak usah kamu sampaikan, ya sudah tahu. Gua ambek Jibril. Oh, nak kowe ditekek mana? Ya, saya ulang lagi. Apa kamu punya kebutuhan? ألك حاجة لا أما إليك فلا. Kalau ke kamu ndak. Ndak, maksudnya butuh ke Allah. Nanti saya sampaikan. Karena Jibril yang mentang-mentang dekat sama Allah dan tukang memberi informasi. Tapi kata Ibrahim, kalau ke Allah sih nggak perlu kamu. Dia sudah tahu. Nah, itu terjadi nazamannya Habib Abdul Haddad masyhur itu apa? حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi cukup ilmunya Allah itu menjadikan saya tidak perlu minta. حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi ada kondisi tertentu yang para wali itu, saya ulang lagi, kondisi tertentu yang para wali itu ya tidak minta. Tapi kalau itu ditiru jenengan semua, ini jadi keangkuhan. Kenapa? Wes gak donga tangane ditenengahno, atine ya ora eling Pangeran, kan akhirnya ra jaluk tenan. Jadi kowe aja niru wali-wali. Nah, wali-wali itu kan misalnya tangannya tidak menengadah, tapi semua sistem tubuhnya merasa butuh sama Allah. Saya itu pernah ya, tapi itu kondisional dan saya juga ngulang tidak mesti bisa. Ketika saya umroh itu pernah saya ada satu kondisi itu doa ya di putaran pertama toh. Di putaran pertama saya berdoa ya agak banyak di multazam. Putaran kedua mau berdoa sudah tidak berani lagi. Sampai ke-7. Hari kedua ya tidak berani, hari ketiga agak berani. Nah, seperti itu tidak bisa dibuat-buat, meskipun saya juga agak ingin. Tapi ya pas itu ya agak bisa. Gara-gara itu korban kitab Hikam, ya kitab Hikam yang terkenal. Kitab Hikam itu pernah cerita gini. ربما دلهم الأدب على ترك الطلب. Terus di antara makalahnya itu وإنما ينبه من يجوز عليه الإغفال. Tapi kamu jangan niru, dosa kan. Tapi jangan ingkar ilmu ini, tambah dosa oke. Jadi niru ya dosa, ingkar ya dosa. Jadi ada seorang wali, kata Hikam. Kadang-kadang seorang wali itu mau doa diulang itu sungkan. Kenapa? Yang perlu diingatkan tuh yang potensi lupa. Allah kan masih ingat doa kemarin. Loh, itu gara-gara saya sebelum umroh itu mensinau kitab Hikam itu agar itu kok. Ya Allah, sing tak dungani wingi ejek eling kok tak elingno meneh. Kan. Tapi kan akhirnya dungane eling. Ya Allah, kayak kemarin. Hari ketiga, ya Allah, kayak. Makanya menurut saya ilmunya orang hakikat itu juga ada sisi kriminalnya karena ya tadi. Tapi kamu ingkar ya keliru. Memang ya memang Allah gak mungkin lupa, ngapain kamu ingatkan. Makanya menurut saya Allah itu memang terbaik, bener-bener Rahman Rahim. Mestinya nak Allah terbaik, kowe donga bedino malah ngamuk. Lah, aku lali tapi mbok eling elingno. Tapi Allah ya maklumi, orang yang mungkin lupa. Wong Allah tidak pernah lupa kok kamu ingetin terus. Atau kamu menggurui Allah, yaitu ya Allah nang sembadani kalau di duwe akeh, padahal nggak mesti maslahat bagi kamu. Duwe akeh ora mesti maslahat bagi kamu. Maka ada sekian contoh yang wali itu dibully Pangeran. Saya sering cerita, banyak cerita wali itu dibully Pangeran. Digarap ya Pangeran. Ini gara-gara salah dewe. Saya pernah cerita dan itu ada di Hikam, betul di kitab itu. Itu ada. Ada wali itu tukang hamal. Hamal itu manol di pasar, itu tukang angkut. Jadi kalau ada orang bawa barang berat diangkut dia, terus misalnya ke, kalau dulu mungkin ya ke kereta atau ke, singkat cerita terus diupahi. Setelah dapat upah dia pasti pulang karena dia hanya butuh makan satu piring, karena dia tirakat makan satu piring untuk ibadah 24 jam. Singkat cerita dia ngeluh, "Ya Allah, kamu tahu, engkau tahu saya ini pecinta engkau. Saya ini hanya butuh makan satu piring untuk kuat sholat. Tapi kenapa harus jadi juru manol? Berilah saya rezeki yang tanpa kerja." Selang sekian hari dia dituduh maling. Terus di penjara, terus dapat rezeki tanpa kerja. Dia terus, "Ya Allah, kenapa jadi gini? Kan kamu minta rezeki tanpa kerja." Ya itu penjara itu rezeki tanpa kerja kan. Jadi Allah memperlakukan para walinya itu memang unik. Ya kadang dibully. Sehingga dalam cerita-cerita kenabian, kata Qadhi Iyad itu, nggak ada orang yang sering dibully Allah kayak nabinya. Karena nabi itu orang yang dicintai Allah. Jika salah sedikit saja itu, coro Pangeran, coro coro kampus itu digarap, pokoknya dipelonco, di pokoknya salah sedikit. Misalnya begini, Nabi Yakub itu kan nabi. Dia mungkin, nyuwun sewu, gak tersadar nyembelih apa itu anak sapi itu di depan indukannya. Ya beliau mungkin spontan saja, Pak. Kalau kamu yang melakukan pasti tidak ada hukumannya karena Allah tidak pati peduli sama kamu, sudah lah. Artinya gak peduli, salah pantas saya ora jelas ya gitu. Tapi ini nabi. Ketika itu terus ibu indukannya sapi tadi, "Ya Allah, Yakub itu kekasihmu. Saya tidak berani sama dia karena dia kekasih. Tapi saya tetap menuntut keadilan. Dia harus merasakan susahnya dipisah dengan anak." Meskipun dia tidak nuntut rasanya roh anak di sebelah itu tidak se ekstrim itu. Sapinya itu hanya nuntut, "Ya Allah, dia harus merasakan sakitnya terpisah dengan anak." Akhirnya Allah menciptakan Yakub mengalami terpisah dengan Nabi siapa? Yusuf. Itu kalau kata Qadhi Iyad, itu kalau yang melakukan tidak Nabi, pasti nggak dibully Allah, dibiarin. Karena tapi ini yang melakukan. Nah. Terus ini Nabi Yusuf lagi. Mana rasa daftar wali berat. Nabi Yusuf itu di penjara itu karena terdolimi apa karena memang dia salah? Terdolimi. Dan Nabi Yusuf itu nabi. Nabi Yusuf itu nabi betul memang benar-benar. Meskipun ganteng dia nabi. Syaratnya nabi ganteng, kira-kira mlebu. Nabi itu harus ganteng, nggak boleh. Nabi elek ora oleh. Karena Allah isin di kekasih kok keriting elek. Allah ya di selera tadi. Kabeh nabi mesti yang paling ganteng di kaumnya, yang paling nasab. Nggak boleh nabi kok pesek, keriting, enggak boleh. Tapi kalau sudah jadi orang soleh boleh kan. Tapi kalau nabi tidak boleh. Enggak boleh. Nabi Yusuf bukan, masyhur kan cerita Nabi Yusuf dengan siapa? Zulaikha. Dan belum ada orang dalam keadaan darurat masih cerdas kayak perempuan. Jadi singkat cerita, ketika Yusuf diajak Zulaikha selingkuh gak mau kan keluar dari kamar. Delalah kebetulan وألفيا سيدها. لدى الباب. Itu si Zulaikha tadi spontan langsung bilang, "Wahai suamiku, apa hukuman orang yang ingin menodai keluargamu?" Itu wong wedok. Padahal dia agak terencana, dia pun nggak bayangkan kepergok suaminya. Itu dalam keadaan kepergok itu masih cerdas. "Suamiku, apa hukuman orang yang mau menyelingkuhi keluarga Anda?" Singkat cerita, suaminya murka, terus Yusuf di penjara, terdolimi. Ketika di penjara, kemudian Yusuf punya keahlian mentakwil apa? Mimpi. Kan tadi suaminya Zulaikha itu tidak sampai raja ya, kira-kira PM atau menteri lah. Raja itu punya mimpi yang bisa nakwil itu hanya Yusuf. Singkat cerita, terus utusan raja datang ke Yusuf dan takwilan Yusuf terbukti benar. Tapi Yusuf ini seorang nabi, saya ulang lagi, Yusuf seorang nabi dia, tapi ya manusia. Bilang gini ke utusannya, "Coba bilangkan ke raja kamu, di penjara ini ada orang yang di penjara secara terzalimi, yaitu saya. Tolong laporkan ke majikan." Itu Allah tersinggungnya itu bukan main. Nabi kok lapor makhluk. Itu tersinggung. Nah, kowe kan gak piye. Kowe ngajono proposal ya ora piye-piye. Wis pokoke Allah mek kowe ora piye-piye. Wong sampean swargane ya ora langsung wae ngono. Pokoke kira-kira kan sudah enggak, udah tidak perlu ditegur. Makanya فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Maka Allah mentakdirkan utusan raja tadi itu lupa melaporkan peristiwa Yusuf ke raja tadi. Sehingga raja gak pernah dengar kalau ada orang di penjara karena Allah tersinggung. Wong kowe iku nabi kok lapure ambek penguasa. Ngono tok iku wis Allah tersinggung. Karena dia nabi, gak boleh nabi lapor makhluk. Jadi Allah itu dengan nabi itu sangat-sangat sensitif. Apa? Sangat-sangat sensitif. Ya begitu. Terus cerita yang terkenal, meskipun ini nggak ada di Quran, Nabi Musa. Nabi Musa itu pernah sakit gigi. Karena dia mentang-mentang kalimullah, orang yang sering komunikasi dengan Allah, minta, "Ya Allah, tolong tunjukkan obat gigi saya itu apa." Singkat ini sama Allah dikasih tahu, "Kamu ngunyah suket ini gitu. Rumput ini kamu kunyah, nanti pasti sembuh." Karena resepnya dari Allah ya pasti mujarab, kan nggak kok dokter. Singkat cerita dikunyah terus sembuh. Suatu saat dia sakit gigi lagi, nggak konsultasi lagi karena masih punya resep tadi, kopian apa? Resep. Dia datang nyari suket yang sama, dikunyah, tambah sakit. Tanya sama Allah, "Ya Allah, ini kan resepnya yang sama, kenapa tambah sakit?" Kata Allah, "Kamu itu kekasihku. Roh nak sing ngobati ku aku, ra suket, sembrono." Semenjak itu Nabi Musa tidak pernah taruh resep lagi, sudah. Andai kan tuh kamu, pasti Allah juga gak tersinggung. Makanya kata Qadhi Iyad, kenapa para nabi sering ditegur itu bukan karena Allah murka, nabi itu beda. Jadi kesalahan kecil atau apa-apa yang menurut kita ada salah itu untuk nabi salah. Makanya di ahli sunnah ada kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Pernah dengar kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Sesuatu kalau dilakukan umumnya orang itu hasanah atau kebaikan, tapi kalau dilakukan para nabi itu salah. Karena apa ya? Saking dekatnya dengan Allah. Saya ulang lagi apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Jadi nabi itu beda. Nah, para nabi itu orang-orang yang mengalami fakir yang doa resmi kayak kayak siapa tadi? Definisi fakir ya sering. Kayak definisi orang tasawuf yang sering. Sehingga ketika Nabi berdoa ya memang secara disiplin ilmu yang namanya berdoa ya minta Allah dengan mengadakan tangan. Ketika nggak berdoa, karena Nabi sadar Allah tidak perlu diingatkan lagi, pasti masih ingat. Gitu. Jadi dua-duanya benar terus. Makanya Nabi itu لم يزل في الترقي, Nabi itu selalu naik derajatnya. Karena pas minta ya benar, pas tidak minta ya. Tapi kamu jangan niru, dosa kan. Tapi jangan ingkar ilmu ini, tambah dosa. Oke. Jadi niru ya dosa, ingkar ya dosa. Jadi ada seorang wali, kata Hikam. Kadang-kadang seorang wali itu mau doa diulang itu sungkan. Kenapa? Yang perlu diingatkan tuh yang potensi lupa. Allah kan masih ingat doa kemarin. Loh, itu gara-gara saya sebelum umroh itu mensinau kitab Hikam itu agar itu kok. Ya Allah, sing tak dungani wingi ejek eling kok tak elingno meneh. Jadi وإنما ينبه من يجوز عليه yang bisa diingatkan hanya orang yang potensi lupa. Sementara Allah tidak akan. Tapi kan akhirnya dungane eling. "Ya Allah, kayak kemarin." Hari ketiga, "Ya Allah, kayak." Makanya menurut saya ilmunya orang hakikat itu juga ada sisi kriminalnya karena ya tadi. Tapi kamu ingkar ya keliru. Memang ya memang Allah gak mungkin lupa, ngapain kamu ingatkan. Makanya menurut saya Allah itu memang terbaik, bener-bener Rahman Rahim. Mestinya nak Allah terbaik, kowe donga bedino malah ngamuk. Lah, aku lali tapi mbok elang eling dong. Tapi Allah itu ya maklumi ya, dengan kekeliruan kita ini kan selalu keliru. Donga terus ya keliru sebetulnya. Karena seakan-akan kan mengingatkan seseorang yang mungkin lupa. Wong Allah tidak pernah lupa kok kamu ingetin terus. Atau kamu menggurui Allah, yaitu ya Allah nang sembadani kalau di duwe akeh, padahal nggak mesti maslahat bagi kamu. Duwe akeh ora mesti maslahat bagi kamu. Kalau kamu turun terus, pas minta itu karena tomak kamu, hadun nafsi kamu, serakah kamu, tapi tak nggak tahu diri pantas ta ora dengan permintaan. Kayak gue misalnya jongo jadi wali, iso ya tersinggung. Bocah atau tirakat atau jalur jadi wali. Tapi gak dongo ya Allah tersinggung. Kere ra tau dongo. Jadi orang kalau tidak wali itu sudah keliru terus. Ya muga di sepuro, tapi tak kira itu akeh. Akeh salah. Ya jajal ke dongo koyo wali kok Sabtu Qadir Jilani. Kira-kira Allah tersinggung apa nyembadani? Kira-kira tersinggung. Tapi misalnya kira tahu dongo kepengen kau Imam Syafi'i, apa ya tersinggung? Bocah ora idola. Lah terus piye, Gus? Ora piye-piye, kadung salah biasa wae wis. Wis bakat salah no. Bakat salah. Wis dongane sing gampang itu mesti bener. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Saya pernah punya kitab dan kitab itu menurut saya luar biasa. Bahkan ketika adu bully itu, adu cara mahasiswa itu kayak pelonconan itu. Nabi sama Nabi, Pangeran itu dan itu sekali yang satu salah melakukan disiplin ilmu, Pangeran itu degradasi. Dan Allah memang mengancam gitu. Kalau kamu melanggar ini, la ahbitanna min diwanin nubuwah. Nanti la amhuwanna min diwanin nubuwah. Kamu saya hapus dari buku kenabian. Tes-tesannya ya lucu. Misalnya begini. Kata Nabi Musa kan ditanya. Ketika dia khutbah ditanya orang, "Siapa orang paling alim, ya Nabi Allah?" Sekarang orang paling alim itu siapa? Nabi Musa jawab, "Saya," kan. Ya itu Allah tersinggung karena wong kok mletene ngono. Tapi andai kan Nabi Musa kok jawab Fauzi, yo salah, oh tambah salah meneh. Atau enggak Fruhen, malah salah meneh. Tapi jawab Musa yo salah. "Saya, Gusti, saya," kan. Orang paling alim siapa? "Saya." Terus Allah memperingatkan Musa, ada seseorang yang lebih alim ketimbang kamu. Coba kamu harus ketemu dia. Terus ketemu, singkat cerita ketemu Nabi siapa? Khidir. Terus dalam tiga sesi ini, tiga babak ini, bully-bulian. Nabi Khidir itu dalam tiga babak ini selalu kelihatan salah. Di antaranya adalah cara sekarang ya mungkin di gonceng sepeda motor atau perahu kalau dulu, yang menggratisi dia numpangi sepeda motor malah spionnya dicopot gitu. Spionnya dicopot, dirusak. Tapi Musa kan terus jadi gratisin malah ngerusak yang motornya yang apa? Menggratisin. Nabi Khidir masih tenang. "Kamu tidak paham." Jadi Nabi Khidir mesti distok, "Kamu tidak paham." Itu kata kata syurrahul hadis termasuk Ibnu Hajar al Asqalani bilang ini. Setelah itu kedua membunuh anak kecil. Musa tambah marah. "Anak yang belum punya dosa kok kamu bunuh?" Sampai tiga kali, ada tiga peristiwa. Itu kata syurrahul hadis. Andaikan Musa kok diam tidak protes, maka dia akan disalahkan Allah. Karena dia berarti membiarkan kemungkaran di depan matanya tanpa reaksi. Jadi sebetulnya ketika Musa berontak itu Nabi Khidir, Nabi tenan gitu. Jadi itu kan unik. Tapi berontak itu disalahno. Jadi angel sandi tes-tesan dadi nabi itu ya angel. Misalnya kok Nabi Musa itu kayak model santri Jawa Timur. Nabi Khidir salah, nggih nderek mawon. Ya ora nabi, nabi jero barang mungkar. Menengae. Berarti yo nabi goblok ngono kira-kira. Makanya memang Musa harus konsisten seperti itu, harus demo terus. Kayak saya misalnya sebagai kiai fikih, kiai, ya harus seperti ini cara mulang saya. Nggak boleh saya misalnya terus anut mulang terus tawadu meneng terus ora karu-karuan. Jadi andaikan Musa kok tidak protes itu malah salah. Ya memang harus. Dan itu Nabi Khidir, Nabi tenang. Makanya Nabi Khidir akhirnya respect. Tidak ada hati sebaik Abu Musa. Risi, risi itu gak nyaman ketika melihat kemungkaran. Jadi itu sebenarnya poin. Tapi lucunya Nabi Khidir ya nyalan, tak dari ora takok kok men takok. Tapi ya disalahno. Ya aku jare Nabi Musa, ya jajal, gawe peristiwa meneh aku tak sabar ra takok. Bareng kon jajal neh. Bareng dijajal ya protes meneh. Bareng protes meneh, tinggal satu kali kesempatan. Kowe takok meneh, wis ora dadi muridku. Dikasih kesempatan lagi, ya protes meneh dek. Tapi itu justru itu menjadi kelebihannya Nabi Musa karena syarat seorang nabi adalah المسارعة إلى إنكار المنكر, kata Ibnu Hajar Al Asqalani. Syarat seorang nabi adalah secepat ngingkari sesuatu yang mungkar. Gak boleh. Ya toh kan misalnya kita jadi murid terus gurumu itu gandeng artis atau gandeng penyanyi dangdut. Dia derek mawon. Jadi guru murid goblok. Tapi kowe ngloroi guru tersinggung. Ora roh hikmah iku. Ya kan bingung no. De guru ini kok bingung no. Soalnya kayak guru jadab, dorong Jawa Timur apa? Gurumu gandeng penyanyi dangdut. Reaksimu piye? Cek saya takut. Ayo loh, nak elek kan gak iri. Biasanya nak elek itu ora iri. Sekarang Pak. Sing ayu, sing potensi iri. Kira-kira reaksi kamu itu milih derek mawon apa berontak? Golek oh, nak gurumu wong alim mesti nak pas meneng muridku goblok, gak sensitif. Roh barang mungkar dilakukan di depannya kok tidak reaksi, tidak protes, gak geblek tenan. Tapi lucunya guru mau nak protes ya gak duwe akhlak gitu. Guru lagi senengnya kok ora oleh. Nah, Nabi itu kan bully-bulian. Jadi Nabi Khidir dengan Nabi Musa itu tebak-tebak. Karena dua orang ini sama-sama kekasih Allah. Itu Nabi Musa justru barokahnya itu dia tidak pernah klasemennya di bawah Nabi Khidir. Semua ulama sepakat klasemennya Musa tetap di atas Nabi Khidir. Sehingga yang berlaku ya tetap ilmunya Nabi Musa bahwa membunuh anak kecil tidak boleh, merusak perahu milik orang lain tidak boleh. Karena Allah tetap lebih respect dengan ilmunya Nabi Musa. Nabi Khidir tetap ilmunya nggak dipakai, meskipun dia disebut hakikat. Karena ilmunya Nabi Khidir ngani ngoyo. Ngani ngoyo wong ape mutusno ngenteni nginceng Loh Mahfud. Lah sing iso iku sapa? Barang ra mungkin kok. Makanya Nabi Khidir terakhir menutup kalimatnya وما فعلته عن أمري. ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Aku dhewe nglakoni ini ya ora roh, wis ditakdir nglakoni ngene wae. Dadi artinya Nabi Khidir ya ora paham. Jadi وما فعلته عن أمري itu terakhir kira-kira artinya saya sendiri tidak melakukan ini karena inspirasi saya sendiri atau keputusan saya sendiri. Tahu-tahu saya ditakdir melakukan. Karena pas itu Nabi Khidir disetting semuanya dengan ilmu hakikat, yaitu bayi tadi memang كتب كافرا. كتب kenapa? كافرا. Memang dia nanti kalau umur nganti tua ditakdir mati kafir. Daripada mati kafir nanti, ya sudah mati sekarang. Tapi nggak mungkin kan ada syariat daripada sok ben beling pateni gek cilik. Ya ora ono syariat, tetap ikut Nabi Musa. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani itu uniknya Allah sama para wali-walinya. Wali ku keliru lah, itu tetep disenengi Pangeran. Terus Pangeran nabi ini yo gejul-gejul yo pancen nak wong. Terus keempat kan. Tadi kan saya punya contoh tiga, ini contoh keempat, ini terakhir. Akhirnya kok ilmu ora cukup, tetap malah bingung gak? Nabi itu minggat itu boleh ndak? Tanpa pamit. Minggat itu pergi gak pamit itu boleh ndak? Ndak boleh. Rasulullah meskipun kayak apa disakiti di Mekah itu tidak pernah minggat, tidak pernah hijrah. Saya ulang lagi, karena butuh izin. Tapi Allah pernah punya kekasih yaitu Nabi Yunus. Nabi siapa? Yunus. Itu Quran meredaksikan ya أبق. أبق itu terjemahnya apa? Minggat. Kalau pergi itu ذهب. Tapi ini Allah meredaksikan itu أبق. أبق itu ya minggat. Nabi Yunus itu dakwah di daerah Nainawa ya. Nainawa itu ya Babylon sana. Kampungnya namanya Nainawa. Ya daerah Babylon. Babylon itu kalau di geografis modern ikut Irak. Ikut mana? Irak. Jadi Kufah, Basra, Babylon, terus siapa itu yang mengalahkan pasukan Yahudi dulu itu Bukhtanasor, Nebukadnezar itu ikut mana? Babylon apa? Babylon. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Makanya kalau ulama-ulama melihat Irak kacau sampai sekarang itu tidak kaget. Irak itu أرض ملعونة kalau di kitab-kitab. Bumi yang memang sudah terlaknati mulai dulu. Sehingga ketika ada kasus Saddam Hussein sekarang tuh lama tidak kaget. Zaman Rasulullah Sugeng itu Irak itu termasuk sudah bumi yang هناك الزلازل. Di sana pasti banyak fitnah. Fitnah pertama yang dicatat sejarah adalah Mautul Husain, apa? Kapundhute Said siapa? Husain di Karbala. Era Imam Syafi'i adalah zaman mihnah, ulama dibantai karena dipaksa mengatakan Quran apa? Makhluk. Terus konflik-konflik sampai era Saddam Hussein, terus era sekarang jadi. Lah, kita-kita ini ulama sebenarnya tahu tarikh itu. Tapi di era modern kan dianalisis karena campur tangan ini itu, ya sudah lah. Sebab goblok pun aja daripada ngebantah-bantah malah kamu. Ibu goblok, ibu pinter. Nah, sekarang kan analisisnya kan, wah, ini ada campur tangan pihak ketiga diciptakan nih saat ini. Ya, kalau intelijen harus ngomong seperti itu. Kalau kita seperti ulama, memang dari dulu dicap Nabi hunalika az zalazil wal fitan. Saya teruskan. Nabi Yunus itu dakwai kaumnya itu lama sekali dan tidak iman. Nah, semua nabi kalau kaumnya tidak iman itu diberi hak Allah ngancam akan adanya azab, apa? Ngancam akan adanya azab. Nabi Yunus ngomong gitu terus itu. Nanti kalau kamu tidak iman, itu pasti kena azab. Anggap saja dia ngancam gitu sudah berbulan-bulan. Singkat cerita, azab baru tinggal 3 hari lagi. Ayo nang iman, tinggal 3 hari lagi. Ya, kira-kira dia ngomong misalnya Ahad, berarti Ahad, Senin, Selasa. Atau kamu milih Selasa ya Rabu, Kamis. Singkat cerita, Ahad itu dia gak kuat. Wah, semuanya kurang 3 dino kaumku tetap ora iman. Mangkel asem, minggat deh. Minggat itu jadi mau minggat kan nggak punya tujuan, so asal pergi jauh saja. Ada perahu, sekenanya dia naik saja. Namanya minggat nih. Kalau bawa bekal terencana, bawa visa, paspor kan plesir namanya. Jadi minggat itu ya gak, ya sekenanya. Gak persiapan. Singkat cerita, sampai ikut perahu nelayan tadi, terus zaman itu ya ada mitos kalau ada gelombang yang nggak wajar, pasti ada orang minggat. Terus ditanya siapa yang minggat, Nabi Yunus kan orangnya jujur, "Saya," katanya. Ya sudah, yang minggat harus dicemplung no, gitu. Ya, terus ada yang agak baik, ya jangan gitulah. Ini kan kita semua butuh selamat, diundi dulu. Terus diundi satu lagi, ketemu Yunus. Coba mungkin salah udahnya, diundi lagi ya ketemu, sampai tiga kali ya ketemu Yunus. Makanya fasahama fakana minal mudhadhin, diuji, dia kalah, kemudian tenggelam. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus dia diuntal, ditelan oleh ikan nun. Nah, di situ ikan nun digambarkan saking besarnya itu. Nah, ini uniknya Allah sama kekasihnya. Sudah Allah menyalahkan tapi unik. Ikan ini kan itu sama Allah dikasih instruksi. Kamu nggak boleh makan dia, dia kekasih saya. Terus ketika di tengah di perut apa? Ikan, dia kegelapan. Terus Nabi Yunus cita-citanya santai. Fanada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz. Ya, dia santai aja wiridan karena perut ikan bagi dia adalah masjid. Ya, tapi karena dia nabi, uniknya apa? Dino Ahad iku kaume do nginceng omahe Nabi Yunus. Rame-rame nginceng. Lucunya cara nginceng gini, nak Yunus ning omah berarti bodoh nih. Wong omahe ana azab kok dene tengok-tengok. Bareng diinceng, Nabi Yunus tuh gak ada. Oh, tenan ono azab. Mulane wonge ra wani ning omah. Itu uniknya Pangeran. Jadi umpama dekne ra minggat ya salah. Monggo dekne ora minggat berarti kaume jare apa ono azab, ono gempa bumi, likuifaksi, kok dekne ning omah. Lah, nek ono tenan rak mlayu. Nyatane gak mlayu. Jadi mbek Allah didesain minggat. Tapi nek minggat jadi salahno, Nabi jare ora pamit. Makanya masyhur, saya itu punya kitab karangannya Habib Alim Allamah, babanya Habib Anis, Habib Ali bin Husain yang ngarang apa? Ali bin Muhammad bin Husain karang yang Simtud Duror itu. Itu diantara doanya gini. Tapi jangan tiru dulu, biar awal gimana. Aku ra wani niru, cuma saya hafal secara ilmu, tapi saya tidak berani. Waj'al sayyiati sayyiati man ahbabta. Ya Allah, jadikan kesalahan saya itu kesalahan orang yang Kau cintai. Terus pokoknya salah lagi jadi Pangeran kadung seneng, salah lagi sampai wae wong seneng. Waj'al sayyiati sayyiati man ahbab. Terus koyo kowe lah dimanja wong tuamu, anak paling disayang. Salah wae lucu. Kowe cah cilik. Kowe seneng cah cilik. Salah wae lucu. Mecahno gelas ya lucu, tiba ya lucu. Tibane cah tuwek-tuwek. Bocah jelalatan, mulane tiba. Nah, itu bareng kaum nginceng omahe Nabi Yunus gak ono wong. Wah, berarti azab mau turun betul. Andai kan azab tidak jadi turun, pasti Nabi Yunus berani di tenang. Wes. Bareng mulai malam Kemis, wah, azab itu sudah kelihatan. Ada puting beliung, ada apa, sudah jelas pasti ada azab. Kaum yang lapangan tobat. Tobat finish. Secara bal-balan menit-menit apa? Terakhir. Wah, iku ambek Pengeran ditampa tobaté. Wis gak sida tak azab wong kowe tobat. Singkat cerita, Nabi Yunus hari ketiga atau apa dia selamat. Pakai versi yang umum saja. Selamat فالتقمه الحوت bahwa فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Akhirnya dimuntahkan sama ikan tun tadi, terus dia keluar. Bareng keluar tanya-tanya kabar, gimana kabar kampung Ninawa, baik-baik saja. Tambah ra wani mulih karena dia tahu kalau orang bohong itu dihukum mati. Padahal dia bohong, katanya kemis itu ada azab, ternyata kampungnya baik-baik. Padahal baik-baiknya karena mereka tobat. Jadi masyarakatnya nyari dia karena mau iman. Si nabinya agak berani pulang karena nanti dihukum mati. Nah, itu Pangeran nabi kekasih itu, dia Pangeran yo bully. Oh, itu gue beda-bedanan. Wong kekasih Pangeran, nah aku ora kena dipito langsung diazab. Jadi Pangeran kekasih itu beda, ora koyo akhirnya Nabi Yunus ra wani mulih. Wah, nak mulih aku disiksa. Perkara nih, kalau pembohong itu dihukum mati. Masyarakat yang goleki tenan, mergo malam kemis ku ono azab tenan. Cuma terus do tobat. Jadi disebut فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. Enggak ada kampung yang saya azab kecuali kasil tak azab, kecuali kaum Nabi Yunus. Aku wis meh ngazab lho, pas menit terakhir tak azab tobat. Akhirnya ra sido dari Pangeran. Iku kaum Nabi sinten? Iku yo barokahe minggate Nabi Yunus. Lah iku Nabi. Wong keliru kok barokah. Iku Nabi. Umpama Nabi Yunus ora minggat, kaume berpikir Yunus bohong. Wong ape ana azab kok tengok-tengok ning omah. Tapi pas minggat tenan yo disalahno Pangeran, minggat kok gak paham. Hikmat. Amalane kira usah protes. Wali itu beda, kekasih Pangeran itu sama dengan sing dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ning Sulhul Hudaybiyah. Semua perjanjian itu salah secara hukum fikih. Bukan salah lagi, sangat salah secara ukuran fikih. Sehingga semua sahabat itu protes kecuali Abu Bakar As-Siddiq. Cuma semuanya ngomong Umar, tapi semua sahabat akhirnya ya coba di antara perjanjian gini. Pertama kan enggak, biar sampean enggak terlalu jadi teroris, enggak terlalu jadi ekstremis. Memang ya usah jadi teroris, ya usah terlalu jadi teroris. Semua itu mungkin, Kang. Ning dunia semuanya mungkin. Singkat cerita, Nabi itu sudah di Hudaybiyah. Hudaybiyah dengan Mekah kan tinggal sekitar paling 40 kilo. Saya pernah itikaf di masjid yang pernah dipakai Hudaybiyah. Kan sekarang jadi miqat ya. Termasuk miqat umroh di Mekah kan apa? Hudaybiyah kan miqat di yang terkenal kan apa? Ji'ronah, Tan'im, Hudaybiyah. Itu perjanjiannya tuh gini. Perwakilan dari Quraisy namanya Suhail bin Amr, siapa? Suhail bin Amr. Perjanjiannya gini, "Muhammad, kamu tidak boleh masuk Mekah. Kamu boleh masuk Mekah itu tahun depan." Padahal Nabi sudah bilang ke para sahabatnya, "Ayo kita umroh." Dan diberi hak umroh. Tapi setelah sekitar 40 kilo masuk Mekah dicegat sama orang kafir Quraisy. Lah, Nabi sakit tenan. Nabi kadung mentafsir, memberi berita gembira, "Saya mimpi kalian masuk tanah haram آمنين محلقين, aman semua. Semuanya bercukur gundul atau mencetak rambut." Pokoknya kata sahabat senang sekali karena mimpi Rasulullah tidak pernah apa? Nggak pernah salah. Bareng di situ di antara perjanjiannya هذا ما كتب عليه محمد رسول الله. Ini perjanjian yang ditulis Muhammad Rasulullah. Kata Suhail, "Hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau saya tahu kamu Rasulullah, tidak saya perangi. Tulis Muhammad bin Abdullah." Kata Rasulullah, "Ya Ali, hapus tulisan Muhammad Rasulullah." Kata Ali, "Tidak, saya tidak akan menghapus setelah Muhammad Rasulullah." Jadi Nabi unik. "Hapus gak apa-apa, Li. Masih bu hapus, aku tetap Rasulullah. Wong tulisan wae." Jadi Nabi ya rileks saja. Tapi Ali katanya, "فوالله ما أنا بماحيه أبدا." Saya tidak akan menghapus tulisan itu selamanya. Kata Nabi, "Kowe nak ra gelem gapus, tanganku duduhno, aku sing gapus." Nabi kan umi, tidak bisa baca terus. Tangannya Nabi sendiri yang dilewatkan Ali ke tulisan itu sehingga terhapus. Nabi ya rileks, "Li, wong tulisan wae, aku ora ditulis Rasulullah ya tetap Rasulullah." Nabi masih rileks. Terus perjanjian kedua, kalau ada orang kafir Quraisy masuk Islam harus dikembalikan karena berarti keluar dari habitat. Tapi kalau sudah Islam kok masuk kafir lagi harus dibiarkan karena berarti kembali ke habitat. Nabi bilang, "Ya nggak masalah." Semua perjanjian itu merugikan. Islam. Itu secara fikih pasti salah. Akhirnya Umar itu protesnya keras sekali. "Ya Rasulullah, apa engkau masih nabi?" Utakai sengak. "Apa engkau masih nabi?" Dan Nabi siapa santai, "بلى, ya saya masih nabi. Tapi kenapa kamu hinakan kita dan memberikan kehormatan pada orang-orang kafir itu?" Jawabnya Kanjeng Nabi lucu. "Ya agama itu wae Pangeran. Masih aku perjanjian yang ngono kok Pangeran sing angkat agama iki, tenang wae." Kanjeng Nabi ku yo perjanjian mbek manusa gampang. Jadi Nabi itu saking imannya Allah tetap يعز هذا الدين. Allah pasti memuliakan ini agama. Apapun perjanjian yang diciptakan manusia. Makanya bapak saya, Mbah Mun, guru saya itu ngaram-ngaram tenan mikir Islam. Islam mbok pikir haram, ono sing duwe. Ben ngono. Dunia rusak kok apa ben. Tetep Islam itu mulia. Rasah mbok pikir, wis keliru-keliru lah perjanjian dunia, keliru lah. Lo coba Uni Soviet kayak apa hegemoninya, kayak apa kuatnya Uni Soviet? 100 tahun mengkooptasi Uzbek, Tajikistan, dan tapi apa bisa menghilangkan keimannya orang Uzbek Ceknya? Ketika Uni Soviet bubar, langsung malah negara-negara itu jadi persemakmuran yang negara apa? Indonesia kayak apa? Dikooptasi PKI, dijajah Londo 350. Mbah Soleh Darat alim zaman Londo, buyut-buyutku alim zaman Londo. Iku mondok Mekah ya alim. Zaman PKI ada wong alim. Saiki ayo, zaman Islam Nusantara apa ono sing alim koyo? Jadi Islam itu menarik zaman wis diregani negara, zaman rung diregani negara itu wis mul. Karena ini agama milik Allah. Punya ketahanan yang luar biasa. Sebenarnya dari Nabi tentang kayak perjanjian salah lah, mar. Gak apa-apa. إن الله تعالى أعز هذا الدين. إن الله تعالى لا يضيع دينه ولا. Pokoknya Pangeran ra bakal ngembar agamanya ora masalah perjanjian keliru lah. Perjanjian ketiga itu semuanya merugikan Islam. Tapi apa kata Abu Bakar ketika protes Nabi gak dijawab? Datang ke Abu Bakar. "Menurut kamu gimana?" Jawab Abu Bakar lucu. Makanya ini menunjukkan, makanya kenapa ahli sunnah berkeyakinan أفضل الصحابة itu siapa? Abu Bakar. Jawab Abu Bakar, "Wes samar, perjanjiannya keliru lah, wes keliru lah, kayak gremeng-gremeng santai gremeng. Tapi لا تدخل بينه وبين حبيبه. Kamu jangan masuk wilayah itu hubungannya orang yang terkasih sama kekasihnya." Wes gak masuk akal lah, mending menengah. Ya sehingga ya sudah Allah punya. Ternyata, nah, perjanjian keempat ini yang agak Nabi hanya minta gini toh. "Itu saya turuti semua, tapi saya minta satu hal," kata Nabi. "Bolehkan diskusi tentang Islam terbuka." Makanya diskusi terbuka itu baru kata Nabi. "Jangan larang orang mendiskusikan Islam." Itu dok mintanya. "Oke," dari Suwel, diskusi wae pikirannya Suwel kan, mau diskusi wae. Enggak masuk Islam, diskusi. "Jangan larang orang yang membicarakan Islam secara terbuka." Ada kata terbuka. Dari Suwel, "Oke, nggak masalah." Itu toh, yang itu pun nggak jelas menguntungkan Islam apa? Enggak. Akhirnya apa yang terjadi? Darun Nadwa, tempat-tempat pertemuan, cara saat ini gerdu, gedung parlemen. Semuanya itu diskusi. Sajane Muhammad itu sopo? Konsep Islam itu? Dan semua yang cerdas juga. Sajane ya bener Muhammad. Nyembah watu ya pancen goblok tenan. Pancen yo goblok tenan wong watu kok di. Terus nak Yahudi, Yahudi yo ora bener pisan, Nasrani yo ora bener, Pangeran atau. Wah, diskusi. Suwe-suwe hasil diskusi sepakat. Pancen yo tetep bener Muhammad. Tetep bener Muhammad. Akhirnya hasil diskusi itu akhirnya mereka membatalkan perjanjiannya sendiri. Perkara ini baru kayak apa? Malah Nabi ketika balik di Medina, Umar sempat protes ning dalam. "Oke ya Rasulullah, saya nerima konsep Anda, tapi saya menyisakan satu pertanyaan. Jadi jenengan niku ana ayat sing nunjukno لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رءوسكم. Lah kok nyatane ra sido mlebu Mekah, malah kita terusir kembali lagi ke Medina?" Iku Nabi yang agak lucu ngendikan. "Mar, ning ayat iku ora gak ana taune. Apa ana ayat iku tahun iki? Sing ngatekno tahun iki ra kowe." Jadi Nabi yo ora ana taune ya. Ora ana taune kok tahun ini dhewe kan kira-kira. Ayat itu kan gak ana taune, Umar ae sing GR nafsiri tahun ini. Wong awam suatu saat kamu akan masuk Masjidil Haram. Tapi kan gak ana taune ayat itu. Apa di ayat itu ada tahunnya, Umar? Dan Allah bilang tahun ini ya enggak, ya sudah, kalau nggak ada tahunnya ya pokoknya mesti kapan-kapan terjadi. Tapi ora saiki. Kayak sugih rugen kan gak ono tahune, ora iso. Mau aku ndongakno sugih, tapi kan tanpa tahu. Iso suwi. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Ada diskusi masif di Mekah. Setiap yang cerdas, setiap Nabi tanya Abu Sufyan siapa? Nabi mau komentar gini, sama siapa teksnya? مثله لا يجهل الإسلام. Kalau Islam sudah didiskusikan, otak secerdas Ikrimah bin Abi Jahal, secerdas pasti tidak bodoh tentang Islam. Maknanya pasti akal yang waras memilih Islam. Wah, akhirnya Islam jadi masif. Ya sudah, karena Islam sudah masif, tokoh-tokohnya cenderung Islam, akhirnya perjanjian itu dibatalkan sendiri. Akhirnya ورأيت الناس يدخلون في دين الله. Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk. Itu artinya apa? Nabi ku gawe perjanjian cara fikih keliru wae, cara fikih cara dohire keliru wae, tetap barokah karena punya hubungan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya لا تدخل بينه وبين حبيب. Itu kan kayak ya sudah seperti itu. Di Pangeran, makanya Sayyid Ali itu Sohibu Simtid Durrah nak dungo di antara doanya واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Jadikan, ya Allah, kesalahan saya kesalahan orang yang Engkau cinta. Karena ulama nyontohno ngene, saiki Nabi Adam ambek iblis itu podo salah itu. Enggak jawab. Podo salah, iblis itu salah bodoni Nabi Adam, Nabi Adam salah dilarang mangan wit khuldi tetep mangan. Mau trimo rayuan di sinten? Iblis. Tapi wong piye-piye Pangeran seneng Nabi Adam. Sediluk diusir bar ثم اجتباه ربه فتاب عليه. Bar langsung Adam urung metu ke swarga wis diwarai. Dam, kowe kepengen tak sepuro, nggih, tak warai dongane. Iblis tak diwarai. Mana kena donga, wong dadi mana ya pokoke wong disenengi iku menangan. Lah kowe aja donga iku, kowe ora bakat wali, biasa wae, iki cerita. Ya sudah seperti itu. Ya, tapi emang ya sudah seperti itu. Nabi Adam itu urung pati keusir tenan iku فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب. Jadi urung terlalu jauh dari surga. Kemana lagi pas pertama medun ke bumi ambek Allah wis diwarai beberapa kalimat sing dadekno di sepuro. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Ini penting kalau atur. Mulane wilayah-wilayah kenabian itu wilayah yang kita tidak pernah tahu detailnya, tapi kita yakin Nabi itu para kekasih Allah. Dan agama Islam itu juga agama paling diridhoi. Maka di zaman apapun, kecewa apapun dengan perjanjian dengan negara maupun dengan dunia, Islam tetap di rumah Pangeran. Itu ora usah kuat. Mikir Islam ku keliru. Nangit mayo oleh nak mikir keliru. Agamanya Pangeran kok pikir. Saya masyur. Sayyidina Umar itu kan khalifah paling sukses masalah futuhat. Di masalah apa? Futuhat. Dan Ibnu Umar setiap jalan-jalan itu dibully sama orang-orang. يا ابن عمر, mbok ya kamu itu minta sama bapak kamu supaya dia nyebut penggantinya siapa. Atau bikin suksesi lah. Jangan kok dia khalifah sukses kemudian tidak jelas juntrungannya. Kan dia tetap mati suatu saat. Saking nggak kuatnya Abdullah bin Umar, akhirnya matur, "Ya Abah, engkau harus suksesi siapa ya pemimpin setelah jenengan." Lah kenapa? Orang-orang bilang kalau ada orang misalnya penggembala kambing terus ditinggal gelanggang itu dianggap dosa karena kambingnya pasti kocar. Apalagi ini urusan umat. Kamu tahu-tahu mati sebelum suksesi ini pasti kacau. Umar langsung marah. Agama Islam itu gak sama dengan kambing, kata Umar. Agama Islam agamanya Pangeran, mesti diurusi Pangeran. Aku mau khilafah. Aku mau sukses. Ben aku ora usah mikir. Engko ora diurusi Pangeran. Jadi Umar itu justru sangat hormatnya sama Islam itu dengan cara gak mau mikir Islam. Gak mikir berarti gak khidmah ya, tetap mengkhidmati Islam. Seperti saya ini kan yang khidmati Islam lewat mulang. Tapi aku ora tau mikir nasib Islam. Mbak Islam ora kondang piye? Ditinggal Abu Bakar mlaku, Umar mlaku. Wali Songo mbek kowe rak mulya Wali Songo. Saiki diurus mudin yo mlaku, diurus KUA yo mlaku. Diurus mubalig sing kadang matre ku yo mlaku. Berapa kiai sing dadi oknum perkara proposal? Ya agama yo. Wong bapak udah konco kiai ku mudin, anake mondok. Bareng saking suwene dadi mudin, zaman iku mudin urung entuk gaji kono negara. Anake njuk dhuwit muni spontan, "Cung, cung, ora ono mati kok njuk dhuwit." Mergo nek ora ono mati ra entuk rezeki. Cung, ora ono mati kok njuk dhuwit. Ngono iku agama ya ora piye-piye juga. Mergo agama iki diurusi Allah. Ayo, nabi palsu ping pira wae, mulai Musailamah sampai Musotek sampai Lia Eden. Kurang lagi. Mulai wali palsu. Kaya Romo dosa, Romo sapa iku. Kowe ana kabeh ora masalah. Uni Soviet kayak apa mengkooptasi ceknya Uzbek. Akhirnya ya kalah Uni Soviet. Saiki ceknya Uzbek jadi negara nopo? Islam. Kayak apa Donald Trump, Islamofobia. Tapi sekarang orang Amerika malah berbondong-bondong masuk nopo? Islam. Kayak mbok pikir malah Islam mbok konsepi malah rusak. Mergo terus di metodologi. Harusnya penyebaran Islam tuh begini. Harusnya mbahmu kira pangeran kok harusnya. Harusnya.